radyaning praja ing Raja Tresna. Sinten ing lenggah turasing Sang Prabu Stija Bumanara Kasura ingkang jejuluk Prabu Sawarka. Gagawi teksa kudhek simbar jojo. Turta kasinungan kasekten linangkung tan prabida kelawan ingkang rama. Risajuga nujeng lenggah madaning dampar sinebo sangganing para wadyabala datan kantun ingkang sinaketaken wisawanira nenggih Kelurah Togog miwah Kelurah Mbilung. Sawetawa Sang Prabu Sawarka nggih nyawus tata-tata samapta ing gati sawijining diri arsa bidal tumuju wonten negari Ngastina angestreni jumenenganipun Sang Parikesit. Sigra wis samapta glondhong pengareng-areng peni-peni raja peni guru bakal guru dadi kinarya tandha tresna miwah sambet memitran kalian negari Ngastina. Nalika semanten dupi mulat sewanipun Kelurah Togog miwah Kelurah Mbilung tuwin datan kantun sanggane para wadyabala sigra murwani pangandikan nenggih Sang Prabu Sawarga dadi kumawul jeneng pangandika nata ing Raja Tresna ingkang dereng kababaring lisan. Oh, I love you.
wasisane ing Bathara wayah tur jagat. Tuhuk. Wonten dawuh sinuwun. Bilung. Wonten dawuh sinuwun. Aku wis dawuh kelawan sira. Abdiku sakloron supaya nyawisake. Uba rampe ya kuwi peni, peni raja, peni guru bakal, guru dadi. Ing wigati bakal ndaturake marang pepundhenku ing modho lenggah ana negara Ngastina. Malah dina samengko kepasang Yogyakarta jenging nugog. Pekabaran ingkang dak tampa Kanjeng Eyang Kalimataya lengser ke Prabon saka negara ing Ngastina. Lan mesti nuding minangka dadi ingkang bakal gumanti ke Prabon Tanalekeca Bamung putra utawa wayah Madukara. Ya kuwi parikesit, ya paripurna. Mula kang saka kuwi mbok menawa iki wanci ingkang perbecik, wanci ingkang prayoga. Nggonku sambung mitran sarta aku nggone bakal ngaturake dharma bekti kalan pepundhenku para Pandhawa. Niku malah pun apik, niku pun becik. Sing jeneng gesang wonten ing alam padang menika ora sah jembarke memungsuhan, ora sah gedhekke nggone regejegan. Nek sampeyan pun duwe penggalih kepingin ngaut pepadhaning para pundhen Pandhawa, niku kula matuk, kula sarujuk. Traju Trisna manunggalkan nagari Ngastina menika miturut kula malah saya wuwuh kekuatane, saya santosa lair lan batine. Mula napa sing mampun mangdhawuhke, kula kali bilung pun samapta ing gati sawijining diri ngaturake peni-peni raja, peni guru bakal, guru dadi kinaryo tondo asok bulu bekti dateng pepundhen sampeyan Pandhawa. Ya, pancen mengkono. Sing wigati udu kok pepundhenku para Pandhawa. Nanging nggonku kepengin sak pejagong kalawan eyangku, ya kuwi Eyang Prabu Ndwarawati, ya Eyang Kresna. Ingkang pranyata kuwi ingkang nurunake ya kuwi Kanjeng Rama Sawarga. Nggih. Gajege Prabu Kresna kuwi tansah ngampingi marang lenggahe menyang di para Pandhawa, Gong. Naminipun kemawon pujangganing para Pandhawa. Mula teng pundi Pandhawa lenggah, teng riku sinuwun Kresna bakal lenggah, ngoten. Dadi nek sampeyan mengke sowan teng negara Ngastina, niku mesti bakal ketemu karo yang sampeyan nggih menika sinuwun Prabu Ndarawati. Lah ya kuwi. Kuwi ingkang bakal ndak sembah. Kuwi ingkang bakal ndak aturi glondong pangarep marang saka negara Traju Trisna. Nek pancen pun madhep mantep dinten niki mang tetepke sinuwun. Bincang nopo le ajeng tindak teng negara Ngastina kula dherekke. Babar pisan para wadyabala kinen samapta ing gati sawijining diri ambekta bulu bekti ing badhe katur dhateng pundhen sampeyan para Pandhawa. Mliginipun eyang sampeyan Prabu Kresna diwaji. Iki sapa iki? Ana pawongan telu cacahe munggah ning Datulya Negara Traju Trisna. Yen pancen kowe kawula upama munggah kowe nayaka negara Traju Trisna gage ngaku kowe sapa? Nyun mapunten sinuwun. Dipun temangaken kula menika namung kawula alit negaring Traju Trisna, nami kula pun Kertiwindu. Wondene menika anak kula pun Danyang Swela, menika putu kula pun Dursabala. Lho, Kertiwindu, Danyang Swela lan Dursabala. Kang kula nonton mekaten sinuwun. Eneng apa lah kok dadi kowe munggah mongko tanpa timbalan? Apa kowe ora wedi marang wasesaning Prabu Sawarga? Ngono namit pasang Kalimantabe tinebene ing ladeni dumawaing tawang tuwang diwaji. Ketingal saking Jawi teko ketingal gayeng gumarenggeng sangganing para nayaka punggawa negaring Traju Trisna sedaya mboyong wujuding glondong pengarang-arang menika kula nuwun sewu badhe dipun beto wonten pundi. Lho, Gusik. Ing atase kowe ming kawula. Lah kok dadi kowe takon perkara iki? Iki perkara ning Prabu Sawarga. Nyuwun mampunten menawi dipun parengaken kula namung badhe nyuriksa. Upamiya sak mangke kirang tiyang supados ambekta glondong mengarang-arang menika, kula ingkang sagah mbetakaken glondong mengarang-arang menika jumbo kalian dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sawarga. Kertiwindu. Wonten dawuh. Glondong mengarang-arang kuwi bakal tak gawa marang negara Ngastina. Pamrihku apa? Gandeng aku kuwi wis ngerti yen to aku kuwi wayah Nalindra ing Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Mongko dina samengko Pandhawa wis menang Bratayuda lan wis ngelenggahi negara Ngastina. Mula niatku nyambung mitran kelawan wong-wong Ngastina
ngiras pantes aku bakal ngaut pepadane wong atuaku ya kuwi Eyang Kresna. Mula pancen sengaja aku nggawa Brana Picis saka negaring Traju Trisna kastur marang panjenenganing Yang Prabu Indrawati kinarya tandha baktine putu kelawan wong tuwa. Nuwun mapunten. Menapa ingin sampun maduka tindakan menika miturut petanganipun sinuwun Sawarka menapa sampun kepara leres? Lho. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Kowe meng kawula kok kowe ngandhani karo Ratu Widrajat apa? Nyuwun mapunten mboten ateges kula menika ngandhani dhateng Nalindra namung ngemutaken. Menapa ing maduka tindakan menika lepat? Luput dasar apa? Mesthinipun panjenengan menika mboten ngaturaken bekti dhateng Prabu Kresna sabab menawi sinuwun Prabu Sawarka menika mangertos lelampahan ingkang sampun lumampah bilih ingkang dados tok sumberipun ingkang rama seda menika inggih ingkang Eyang menika. Aja ngawu gawar ngawur. Tokok piye iki kok manggil mbiyen mang midhangetaken mbiyen. Lah kok dadi kowe iso ngatur yen to dadi tok sumbering wong atu aku tekani pati kuwi Eyangku Prabu Kresna. Inggih, mergi wonten perangan ageng ingkang sinebut Gojali Suta. Gojali menika wong tuwa utawi tiyang sepuh, Suta menika anak. Menika perangipun wong tuwa kaliyan anak. Wonten ingkang dados tok sumberipun inggih menika rayinipun ingkang Rama Raden Samba wantun angewat. Inggih menika putri saking Tasik Retna utawi Tasik Madu atmajanipun Prabu Karentaknyana. Namipun Dewi Haknyanawati inggih Dewi Mustikawati. Mongko nyatanipun Dewi Haknyanawati menika garwanipun ing Rama. Inggih ing ibu. Dipun gebang dening rayinipun Raden Samba naminipun menika sami-sami putranipun Prabu Kresna. Nalika semanten kadenangan dening ing Rama. Tumuli ing Rama wadul kalian Prabu Kresna bab perkawis menika sepadosaken ngrampungi perkawis menika nanging imanipun ingkang nami tiyang sepuh Mban Cindhe Mban Siladan dhateng anakipun piyambak. Raden Samba dipun Mban Cindhe ingkang Rama Prabu Stijabama Narakasura dipun Mban Siladan. Satemah Prabu Kresna ngewangi utawi mayungi dhateng pakertenipun atmajanipun ingkang nalisir saking anggrang-anggring kautaman inggih menika Raden Samba. Murka ingkang Rama tumuli Raden Samba dipun juwing-juwing kuandhanipun dipun sempal-sempal. Nalika semanten ingkang Rama sampun ngakeni kalepatan. Nyuwun mangapunten dhateng ingkang Rama ingkang Yang Prabu Kresna. Nanging dhasar Prabu Kresna menika ratu ingkang wengis, ratu ingkang licik, ratu ingkang jahat. Anggenipun ingkang Rama nyuwun mangapunten menika kala wau mboten dipun nanggep ingkang Eyang. Tumuli sak mangke, tumuli ingkang Rama dipun perjai dening ingkang Eyang mawi pusaka senjata cakra. Inggih, ngaten menika cahya sing sejatosipun. Lah sak mangke kula badhe mriksa. Kanjeng Eyang sinuwun Prabu Ndarawati ingkang Eyang menika ingkang menjahi ingkang Rama kok panjenengan badhe nyembah dhateng ingkang Eyang menika kula nuwun sewu. Menapa sampun leres? Menapa mboten nami panjenenganipun Prabu Sawarka menika nyengsaraken sukmanipun Rama paduka piyambak? Weh iblis lanat karepe dhewe. Jalanan suker taning bawono wala dalal aku tadi dileke meripatku dijereng kupengku ngurungu ceritani Kertiwindu ora pantes aku ngaturake glondong pengarang-arang marang Nata Ndarawati ingin nyatane dadi jalaran patine wong tuaku ora lega rasane ngati ora ngudi tuwa males lara wirang patine wong tuaku teh ketampe wati ora jangkae dhewe Ratu Ndarawati. Sapa tega piye? Maksude iki mau dayoh iki mau sapa? Lah kok dadi iso malik paningale Prabu Sawarka? Nek miturut kabar sing tak tampa lho.
Kertiwindu iki mau anake Sengkuni. Hah? Anake Sengkuni. Wah, wow, mula cangkeme elek. Lah iya. Terus Danyang Suwela kuwi anak Asatama. Putune Begawan Durna. Dursabala putu Dursasana. Iki mau turasing mungsuh, mula ora aneh. Nek apa-apa sing arep cedhak karo Pandhawa, apa-apa sing arep sambet memitran karo Pandhawa mesti diucik-ucik. Kok padha ro gerangane ya, Gek? Gerangane sapa? Sengkuni. Kertiwindu ki lho kok turun karo sing tuwa, senengane nglincipi kono, nglincipi kene abang dikandhake kuning-kuning, kandhake ijo. Ora padha karo kasunyatan. Apa dheweke ora ngerti patine bapakne apa ya? Patine bapakne. Ayo disuwek cangkeme karo Ndara Werkudara. Ha iya. Kok ora dinggo kaca Bengkala? Piye, Lung? Ha wis monggo. Prabu Suwarko malik paningale. Ya muga-muga ana Piyai Pandhawa utawa mbahne dhewe sing ngelingke karo putune, Gek. Aja nganti dadi korban kaya bapakne mbiyen. Dutke yo, Lung yo. Ya iya, wong awake dhewe ya ming abdi kok. Lah iya. Kaya putulawar panjriting turang goesti rekata ningkang doco layu sepi wilatal rantak-rantak laku ning Purwadya Bala saka Traju Trisna Katrenjo barisan iki sapa takon karo aku Tilas Sinopati Ndwarawati satru ing garba Raden Setyaki Raden Setyaki dasar Purnyata ketok pakulitanmu nggone wis jengkerut rambutmu wis werna loro wis tuwa kowe obabamu jata sirahmu ora pecah dadi loro gurune edian wis gerangane suarane kaya ngono. Oh, bapakmu balik kuwi sapa? Takon karo aku tumenggung. Pradenta, tumenggung Pradenta, dasar Pranyata. Abdining Sang Nata Prabu Sawarka nalindring Traju Trisna. Wong Traju Trisna dasar Pranyata. Ana wigati apa ndara jembata lakumu? Goleki Nata Ndarawati. Yen wis ketemu, tak tugel kulune. Ing Caca muntap lir kenetap duka yayasinipe Netra kocak ngundarandir Hong Wani ngrasani Kanjeng Koko Prabu Ndarawati konangan Setyaki kono tumenggung Bali mingkari sirah lho awake nanti kok nyemelangi to nek omong Bali mingkari sirah piye Bali mingkari arat lho yen ngono kowe nutupi kawan Nalindra Ndarawati obabamu ayo mikir
aku ora bakal semikir ora seminak tebuak dadamu ning margane patimu Singalena prapteng lalis itu mengko pradenta. Setyaki, wah bapak ini ngamuk anak ora gelem keri. Oh bapak mau mati jeneng aku. Anak Gatut Kaca Edian
anak Gatut Kaca, dasar para nyata nyusula gerangamu cangkeme. Raden Toyo mungso sampean Raden Setyaki. Oh long heh Setyaki sih seneng perang wis tua lho padahal sapa sing mungso Setyaki tumenggung Raden To edian wong tua tangane wiwit keriput kok tangane antep ora jamak kok nika mbiyen nek sedina ora gelut niku ndase mumet. Sopo? Setyaki kuwi. Mula nika sirahe niku wis kulina dicuthuki. Niki tuwane rada budhek. Tur rada lamur wong organ tubuh wis do rusak. Ning ampuh. Aku nyekel tumbak. Dewe tak tumbak endong iki wonengen. Nyaut godho kok nggih. Kuning mboten. Ora. Oh berarti dudu godho wis kuning. Lah ya wis rampung, kata wis kuning tugase wis rampung, wis bar Bratayuda iki wis diambil sing kuwasa. Oh. Kata wis ireng. Heeh. Semu coklat. Ora. Mengireng. Oh, anggih mengireng terus. Tumbak di sendal tutuke sirahku bres prepet-prepet ora weruh dalan. Pindone nggon cengkel kanthi jengkle tau. Dodhok diadaku diek kontal gugok wedian. Wah, aku ki mung separone umure wae ora ana. Tak kira aku seprapate umure. Ning kok digdayane kliwat ukur. Lah mbiyen ningon niku Senopati Ndarawati kok. Jaman Prabu Kresna dadi Ratu teng Ndarawati, sadurunge perang Bratayuda, Sencaki niku wis ngawu-awu. Niku wis kondhang. Ngrene endi-endi ning gegeran Sencaki njata si wong. Ngendi-endi ning gegeran Sencaki ngeplaki wong. Ngendi-endi enteng krubung-krubung Sencaki ngantemi sopir. Ayo wis. Kanang tempu dipundi Sencaki niku cengkiling kak. Cilik nek wonge. Cangkeme sakniki rada perot, nggih to? Oh iya apa? Mergo tuwa kok. Ah iya. Glelenge ra jamak-jamak. Nek karo nyawani wong liya sak penake dhewe. Nggih. Edan. Sencaki mundur kok gage mundur mawon. Pokok mati aku kok sampean mungsuh sinten ngakune jenenge Jaya Sanga sapa lung anak Sencaki ya tunggal dene banyu ora milih munggah ning milih medun senengane ya jotosan Jaya Sanga kuwi umur 14 tahun wis melu Bratayuda wis mbabiti wong pirang-pirang sapa kok anak Sencaki tangane atos padha mawon bapakne ya tangane atos edian kalah aku kalah mawon ora ono sabrangan kok menang ya sekali-kali kon menang ya iso kok oh mboten mungkin ora mungkin mustahil ora bakal iso kelakon edian wong mestina kuwi ampuh-ampuh kok ana wong sing iso mabur sapa lo ha pilot udu pilot dengkulmu mlocet. Lah wong iso mabur kok nek sopir kapal terbang ki pilot. Nang udu pilot kuwi satriya kok. Satriya ngestina sing iso mabur sapa? Biyen ya Gatotkaca, garing Gatotkaca wis ora ana ya mbok menawa mungkin. Heeh. Anake Gatotkaca. Sapa? Gatotkece. Gatotkece dengkulmu mlocet. Nek krungu-krungu kabar sing tak tampa jenenge Sasi Kirana. Ah, Sasi Kirana. Diadane ana bintang iku. PPP. Udu. Kuwi ning nggon-nggon iku ora ngomongke partai politik.
enten bintang iki. Gatut Kaca yo nganggo kutang Antarkesuma. Nah, ya kuwi kutang Antarkesuma. Heeh. Kurane pira aku yo ora ngerti. Tantem dadane ora apa-apa. Ning bareng ora aku disampluk nganggo sikil cangkemku. Lah niku wis untung. Gatut Kaca mbiyen senengane nugeli gulu, sasi kene iki ya senengane nugeli gulu. Untung sampean mundur sirah sampean wutuh niku untung. Biasane mungsuh Garuk Kaca Musa Sikrana niku mundur nganggo ndas. Lho, niku akeh banget. Ha iya. Ana sing diganti nganggo ndas korek. Dadi tingil-tingil niku. Mungsuh Sasi Kirana. Pun mundur mawon. Yo, edian. Wah, mati aku. Lho, Sasi Kirana iki anak sapa, Guk? Gatut Kaca. Berarti? Berarti iki apa? Wayang kok nganggo berarti. Wis ben ra apa-apa sing penting cetha ditampa, Guk. Nggih. Sasi Kirana anake Gatut Kaca. Putu Werkudara. Nggih. Lah sampean gini ngerti. Lah aku mbiyen Bratayuda aku ndelok streaming. Oh. Iya model ngendi kuwi? Ana perang kok di-streaming. Atene sing streaming pecah sirahe. Lah iya. Werkudara gagah pideksa gedhe kuwi Simbarjaja. Lah nggih. Anak-anak Gatut Kaca mati dening Bratayuda. Gatut Kaca mati wis ninggal bocah. Ampun, Sasi Kirana niku. Woh edan. Lah terus anake Antarja. Lho sampean kok tepung karo Antarja. Aku anak Gatut Kaca, Werkudara iki kenal kabeh kok. Oh. Anake Antarja yo duwe anak gadah. Namine Danurwenda. Niku nek cara peta, nek cara mriki Dwara. Danurwenda niku anake Samba. Ning mboten napa-napa diwolak-walik mboten napa-napa. Aku lha niku lola kulina kok tak wolak-walik. Nek ora tak wolak-walik rasane kaya kurang pripun ngene lho. Ha iya. Lah terus sik Antasena sirah kira kaya ndi anak gadah. Sapa? Nun. Anake Antasena sing wonge drogak-drogoke. Antasena wis mati to sampun. Ya ndi anak gadah. Jenenge sapa? Nek jenenge kula ora teko dong. Mang takon bilung niku sing kulina. Tepungan karo wong nom-nom niku. Sapa lho jenenge? Santosa. Kok ora ngawur. Eh, anake sapa to? Anake Antasena. Oh, ya ora cetha kok le takon. Anake Antasena niku Jayasena. Niku wonge ya kaya bapakne. Delogak-delogok. Sak penake dhewe. Nek temandang ya awur-awuran Antasena niku asli kula ora golo. Ah. Ngandel ora. Niki lagi ngrasani lho. Wis bandem watu karo Jayasena. Wah, edian. Mohok kaya ngono. Mbok wis lek mung ngucap ngrasani karo anake Antasena wong cahe-cahe dan. Nek dirasani ra gelem terus apa sing dicekel mesti dibandemke. Mpun to. Kula niku mboten ajeng ngrasani sampean. Kula ngrasani tur yo ngrasani apik. Mboten ajeng ngrasani elek karo sampean. Mboten-mboten kula ngrasani elek. Nek ngrasani elek mang bandem mboten apa-apa. Wong niku ngrasani ngrasani apik kok sampean niku blablu-blablu sak penake dhewe. Kok iso tiba cengel ya lho. Ayo anak Antasena iki sambles bumi kaya. Bandem saka kana ya isa, saka kana ya isa campuh kok. Ngumun aku. Den nyun ngapunten nek gerah penggalih. Kula mboten ajeng pripun-pripun ming nyeritake sampeyan niku putrane Ndara Antasena. Ngoten thok, mboten ajeng ngrasani elek. Niku kula wis omong apa anane. Saka kana apa saka kana lho. Aku ora patek paham. Ning aku ngerti cloroting watu iki ning dhuwurku. Oh, saka kana ketoke. Den. Idune kok. Nek sampean saking mriku niku kula tak matur napa anane. Kula niku mboten ajeng ngrasani karo sampean. Kula niku wis ngrasani ngrasani apik. Edan pindah saka kana, Kak Gar. Ndara. Ampun to, watu niku atos. Nek sampean niku tatuk-tatuk niku rasane terus teng sirah niku ya lara. Pun kula tak meneng mboten ajeng ngrasani karo sampean.
Bagus. Buldeke to sing nuduki. Ampun nggih, Ndara. Ampun dibandemi. Oh, bandemi dengkulmu mlaku. Kowe sing nuduki kok. Iya, nggo gayeng-gayeng kok. Lah iya. Lah iki dene wis ra ono sing gayeng. Sing gayengke saiki wis tukang ngevlog. Kaliro gaweane wis. Titik-titik wis nggawa HP, titik-titik nggawa HP. Ana wong nyemet rokoke go direkam ayo. Lah iya. Lah iya wis ae wis ora ana sing. Heeh ya. Gusti sinuwun Prabu Sawarko kula sepandhaaken. Kahanggro sumber lindo bumi kunjing kumalu do kuntur ketup ngong lumembak menyukang kumambang dosang Wisnu Bathara ngong perjuritku bubar mawut ora karu-karuan walah dalah. Apa dianggap wis kalah tekan semene wong Tradu Trisna? Eh, nonton Ndarawati. Ketok kemliwer saut pateni kowe nyusul karo bapak upara. Aku Raden Jayasanga, Raden Jayasanga. Kowe sapa? Prabu Sawarko. Narendraing Tradu Trisna. Ayo. Endi Ratu Ndarawati? Aja mung kowe wong cilik-cilik. Nayaka Punggawa Senopati kangguku ora ana apa-apane. Ratu Ndarawati kok tekan kene? Tak takonane pancen mateni karo wong tuaku, utang nyawa nyaur nyawa. Ayo, langkaono Bathange Jayasanga. Ah, mati dereng apa? Singgan mengatur. Enak ngomong lah Melayu. Ih, katuri ketiwasan. Bila barisan yang perlu perjurit negari ngestino. Ketekan barisan saking Tradu Trisna. Loh, kosek, kosek. Tradu Trisna? Ih. Tradu Trisna kuwi negarane anakku. Setijo Bumonoro Kasulo do nalika sumono. Sopo Ratu Tradu Trisna? Prabu Sawarko. Piyambakipun kepengin pinanggih kalian Kanjeng Mpu. Nalindring Ndarawati. Kanjeng Wuh Prabu Sri Bathara Kresna ngendikaken Prabu Sawarko bilih kepengin ngudi tuwuh males lara wirang sedanipun tiyang sepuhipun anggenipun dipun sedani dening Kanjeng Wuh Prabu Ndarawati. Wah, dalah genah kuwi turasing setijo. Minggira, minggira. Tak petoke Sawarko. Yen pancen kena didandani jejak manunggal karo para Pandhawa mangane negara Ngastina. Tegese kowe bocah sing iso nampa kandhan karo wong rancang karo kandhane ana to matur Prabu Balaraja. Sawar kowe. Yo dasar para nyata sapa? Lan ora malu gak tega ngono to mandra Prabu Baladewa. Biyen Nata Mantra Prabu Lata saiki mapan ana ing Cemara Sewu. Aku begawan curiga Nata.
Kowe ngerti ora karo aku? Tepung ora? Aku ora ngerti karo kowe. Aku mbahmu. Lho. Mbahku sapa? Aku mbahmu. Mergo aku iki kadange tuwa, mbahmu ya kuwi ayo Prabu Kresna. Tegese kowe iki sing putuku dhewe. Bapakmu kuwi anakku. Kowe iki putuku. Kowe arep ngopo kowe? Aku pengen ketemu karo Kanjeng Eyang Durwati. Nek wis ketemu, ngudi tuwuh malah loro wirang sedane wong tuaku. Kose, tak kandhani. Anane wong tuamu mati ana ing pabaratan iki mergo wong tuamu pancen mulang sarak. Yen kowe butuh ngerti critane kok tak critani dodhok seling perkara sing genah. Sing cetha. Ora meh nampa kabar ngawu gawar ngawur. Terus kowe nesu karo yangmu. Tanpa nganggo dasar bener. Ayo manunggal. Manunggal karo sapa? Karo Pandhawa. Ora sudi. Wah, setan kowe. Setan kowe. Hah, aku ki jane semoh nesu mergo aku wis tuwa. Aku wis tuwa wis wegah nesu. Ning kowe netangi kamurkane mbahmu Curiganata. Kowe netangi marang nepsune mbahmu Curiganata. Kowe ngerti ora? Kondange mbahmu Curiganata biyen jaman aku dadi ratu ning Mandura Prabu Baladewa. Aku dikondangke ratu galak dhewe sak donya. Ora ana sing wani karo aku. Ning biyen saiki aku wis tuwa. Aku jane moh nesu. Mula aja nganti kowe gawe nesune mbahmu Mandura ayo tak kandhi ning negara Ngastina. Ora sudi. Aku gelem manunggal ning negara Ngastina. Yen wis nggo keset sirahing ratu Ndarawati. Piye? Piye? Muni piye kowe? Muni piye? Kekeset ratu Ndarawati. Iblis larat. Ora ninggal karo kerangamu kowe. Kowe wani karo Begawan Curiganata serep nyawamu kowe. Ayo panosan radenmu. Wah tekan aji jan ayo. Saya tak karep sing diburi, ora bakal mundur kencang. Jayasena. Apa, Mbah? Mbahmu wae dilikono. Ngapa to? Wis tuwekan tandange isih kaya ndek nalika nom. Kae nalikar megap-megap wae. Neng apa, Mbah? Sae. Sae. Putumu Jayasena. Anak Antasena, Mbah. Ana wis jane pasih. Omong apa, Mbah? Omongan dasmu. Lho wong takoni kok malah nesu. Eh, weh. Hah? Yo weh, Cek. Wong. Wong. Apa? Wedang. Oh. Amune wedang kok wong. Ora krungu aku. Aduh. Wah. Nah. Oke, wes. Ayo bareng kok bareng. Eh. Sae. Ih, sae. Ora kudoro. Aku jujur. Oh. Aku jujur rono. Jujur rono piye? Ya jujur ora kana. Mlaku dhewe gerangan aleman. Kok nyeret tak seret to. Ora ora iki. Kowe iki gagane kono kowe. Jayasena. Apa, Mbak? Bedange ge wis. Selak modar. Modar cengelmu. Munjuk, Mbah. Ayo. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo. Orang bolongane ombo kok. Nek bolongane gede iki mak tur ngono. Rasa dadak diserot wis metu dhewe. Alon-alon. Ayo, ayo. Ayo nyok dibuntet nggo ilat. Ayo. Hes. Oh, Hes. Yo. Simbah ngunjuk Pak Tonyo. Oh iya.
Widian. Kowe kok padha karo bapakmu. Heeh, Mbak. Aku ya sok nyetel videone bapak. Sok ngumun aku dadi aku padha karo bapakku. Wah. Bowo. Tangi. Hah? Tangi. Agak siapa? Kata apa sini? Edan. Anak Stijo itu. Apa? Anak Stijo. Anak Stijo. Akan dari nanggu. Akan dari nanggu ajar. Wah, omonganmu ra cetha. Omongan ta? Apa? Mumet aku iki. Jerosino, apa? Iki mau iki, anggur. Edan. Wah, dah wae. Wah, kasih. Waduh. Wah. Wong gerang dombeni anggur keparat. Waduh. Ben ra tekan dindi. Mbah, sawarga ora ngeten lho. Wah, telikunge. Gagah Warudara Sawarga ya anak Bumo ya pancen Purnyata aja males nuruti haru Bramantya ning atimu ayo tak genahke le kena ngopo bapakmu tekaning pati mengko iso tok petung bener ndi antaraning Kresna haru bapakmu kudu digrejah dhisik aja kesusu tumuli kowe ngamuk mengko ndak ora prayoga ah omong mecang kaya pendhita mulang kaya guru. Jono aku. Sawetara tak rangket dhisik. Yen wis kuweling bakal tak tuturi sejatine lelakon. Aja gedhekake memungsuhan. Piye, Mbak? Asu. Setan kowe. Wong tuwa dombel sak penake dhewe karepe. Ben. Nek ora ngono ndak ora kapok. Jayasena, piye? Putu-putu kon bibit nggone tumbuk kemit. Aja ning kemarojol saka selo-selane garu. Sendika, Mbah. Langit kelap-kelap katon lurkin sanging risang mawe kandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking jas baliur ing laju lampahing sang Arjuna miwanoto Ndorowati datan kantun nenggi sang Parikesit miwaing kengeyang nenggi sang Matsuwapati tuwe nenggi ibu Dewi Utari nantuk gandeng nuwun sing mapan wonten ing satlanging dranggung para sekawanan nenggih wonten satunggiling jejaka nenggih ingkang nami Bambang Wiratmoko. Bambang Wiratmoko tuwat majanipun Bambang Irawan ingkang patutan kelawan Dewi Titisari nalika semanten adreng
Genyo pamit lawaning geng ibu, Nedya. Ngamuni ngani jumenengan mun negari Ngastina. Dadak sakuling mangke. Rawing Sang Wisantara putrane Raden Wisanggeni merpeki unggahing Sang Wiratmoko. Aruto saking godho Sang Kurukula yen namutusa Sang Sri Wiratmoko misantara ning apa nalika semana kowe janji karo aku iya mapan ana ing Delanggung prapatan kene ing Wigati sapatemon mergo niatku karo niatmu mau wis nyawiji gawe kepengin nonton kelawan wisudan ana negara Ngastina. Jare Ngastina bakal ana wisuda Nalindra Anyar. Ya kuwi Prabu Parikesit. Ya pancen mengkono. Malah aku wis pamit karo Kanjeng Ibu Titisari. Semono uga aku wis pamit karo Kanjeng Ibu Kencana Resmi. Nggonku pamit nalika semono malah aku diparingi dawuh karo Ibu Kencana Resmi yen to saktenane peranganing Pandhawa kuwi isih klebu eyangku. Eyangmu sapa? Wong ngoten aku sawarga Raden Wisanggeni kuwi atmajaning Raden Janaka. Lah, Raden Janaka kuwi panengahing Pandhawa. Mulya, aku diparingi palilah nonton marang jumenengan ana ing negara Ngastina, malah yen perlu yen bisa ketemu karo Raden Janaka, aku bisa nyembah marang ngersaning Kanjeng Eyang Janaka Wiratmoko. Guncang Kanjeng Langit kelap-lapaton. Berkin sanging risang mawe gandrum Wisantara kowe nyemoni karo aku lho nyemoni piye to aku uga nampa dawuh pangandikaning Kanjeng Ibu Titisari yen to satemene wong atu aku kuwi atmajaning Raden Janaka ah kowe sing nyemoni aku kowe ketoke kaya Maido yen to aku iki putu Janaka ora aku uga putu Janaka lho apa ya ngono iya jarine Kanjeng Rama Sawarga Radeni Rawan kuwi atmajaning Raden Janaka. Kanjeng ibuku sing paring dawuh mengkono. Wisantara. Wah, lah nek ngono kowe karo aku ki isih sedulur Wiratmoko. Wah, lah salah ora nyono yen kowe kekancan karo aku suwe. Le tepung ya sawetara wektu lah kok lagi iki ditempokake marang kanan jebul kowe karo aku wis sedulur. Ya mbok menawa pancen pinesti kaya ngono Wisantara. Wah, yen ngono padha-padha putu Janaka yuk ndang budhal ning negara Ngastina ndang delok wisudan Nalindra Ngastina. Syukur bagi iso ketemu karo Kanjeng Eyang Janaka Wiratmoko. Yayi Wisantara iya yayi. Sumbar lindu bumi kunjing kumaludhuk kuntur ketup
lumembak penyukang kumahambang dosang Wisnu Bathara. Iki sapa nom-noman loro? Ditepungake wayaranku Wisantara. Iki kakangku jenenge Wiratmoko. Wisantara karo Wiratmoko ya ana wigati apa dene kowe sajake bakal lumaku adoh. Pancen keporo nyata, aku bakal budal marang negara Ngastina. Wigati aku bakal ndelok wisudan. Nalin ndro anyar ana negara Ngastina ya kuwi Raden Parikesit. Sinambi aku bakal goleki eyangku ya kuwi jarene Kanjeng Ibu aku kuwi isih tedhak turuning Eyang Janaka. Semono go aku uga isih tedhak turuning Eyang Janaka. Mula praptaka ning negara Ngastina iki mengko sayekti siji kepengin nonton wisudan Nalindra Anyar ing ngangka loro dawing Kanjeng Ibu babar pisan. Aku kudu ketemu karo Eyangku Janaka ing wigati aku ngaut pepadaning Kanjeng Eyangku Janaka. Aduh putuku ngger putuku. Lah kok dadi kowe ngrangkul karo aku tuh mulai kowe nyebut yen to aku ki putumu. Yen pancen kowe durung ngerti ditepungake wae aku iki Mbah Raden Janaka. Loh. Apa iya kono? Iya. Lah kok dadi malah Kanjeng yang tekan kene wigatine apa? Oh, Wisantara. Ora nyono babar pisan jebul ngene lakon ingkang sinandang dening para Pandhawa utamane mbahmu Raden Janaka. Parikesit kuwi putuku dhewe. Nggonku budidaya muktekake parikesit nganti paribasan tak jaluk-jalukke marang Nalindra Ngamarta Kakang Prabu Kalimataya. Nanging bareng parikesit nuding dadi Nalindra ing negara Ngastina, enku Pandhawa sarta pundhen Pandhawa ana ingkang meri lawan lenggahe parikesit. Klebu aku yange dhewe uga disingkirke dening parikesit. Menungsa kaya ngapa wujudaning parikesit teka wani nundung kawan mbahne dhewe. Mongko aku sing budidaya muktake kelawan parikesit. Wisantara, Wiratmoko, yen kowe tresna karo mbahmu Raden Janaka, parikesit ingkang pambegane kaya ngono kae wajib mbok elingake. Nek ora eling mbok elingake wajib mbok sirnakake Wisantara. Walah edan kae. Jeleh kerti windu ngene bakal gawe rusak ing kulawarga Pandhawa. Yen perlu turun-turune Sawarga dipikut dening Raden Werkudara. Iki turase Janaka mesti padha muring ngene ing negara Ngastina. Walah dalah. Aku klakon malesku dituwuh lara wirang sedane wong tuaku bebasan nyabok nyilih tangan ora tak lereni penjang kaku legane ngene. Arjuna semunya hei semunya kang kamanungsan kasrepan tinggah ing mungsu ing Pitro nun ono nom-noman nyegat dalan mepalangi karepe Janaka kaya tau weruh pasuryane ya Gong sing arep iki kok jebles ndara wisanggeni engko gak anake mudu Ndara Wisanggeni po kagungan putra. Ah ya sapa ngerti wong jeneng ya Rabi kok ya. Ditangleti mau Ndara sinten? Nom-noman kowe sapa? Kon karo aku Wisantara sing mburi aku Wiratmoko.
Saka ngendi? Aku saka Drepsila Geni. Aku saka Pertapan Yasarata Raden. Drepsila Geni Petra. Ditanjihke ah. Sama ngerti ketemu karo Turas sing sampeyan piyambak lho, Den. Wisantara. Apa? Aku wis apal kelawan kayangan Drepsila Geni. Aku mbiyen duwe anak jenenge Raden Wisanggeni. Aja ngawu gawar ngawur kowe. Kuwi bapakku. Kuwi bapakmu iya. Yen ngono kowe anak Wisanggeni. Iya. Iki anake Bapak Irawan. Kuwi bapakne Wiratmaka. Petro, iki putuku dhewe Petro. Wisanggeni. Wisantara, kowe anakku, kowe putuku, cah bagus, kowe sik to, kowe sik. Kowe aja ngawu gawar ngawur, kowe sik kowe sik ora ngrampul ngene iki aku mah. Lah kok dadi kowe moh yen to aku ndak rangkul. Mergo aku tak takon kowe sapa? Aku Raden Janaka. Lho. Raden Janaka tenan kowe piye? Kula saksine, kula niku ndeleke Ndara Janaka niku wit kuncung nganti gelung, wit jabang nganti celaprang. Kula Petro niki Bagong Ndara. Mergo aku mau ketemu karo wong ngakune Raden Janaka, jare Janaka kuwi dikon nang rama niki Ndara. Mboten nginten babar pisan. Bilih kula nyuwun pangapunten kula dipun blusukaken dening panjalmaning jajalanet ora mokal putu. Pandhawa menang nggone perang gedhe Bratayuda isih akeh trubusaning satru. Telik Mangindrajala ingkang bakal gawe rusak ing para Pandhu. Wisantara Wiratmaka putuku cah bagus. Ayo tak kanthi menyang negara Ngastina. Mresani sarta nonton. Kadangmu ya kuwi putuku si Parikesit nggone dadi ratu ing negara Ngastina. Monggo Kanjeng Eyang. Ayo Kanjeng Eyang aku nderek Kanjeng Eyang. Ayo Petro nggih monggo Ndara. Aglar pandan moncar tinon lirga koneng Sem soroti tan padang kasolan pacaring Pona menggekono dasari mongso katigo Nenggi adipati ngindro prasto Wayaing sang Prabu Puntadewa Nenggi Raden Panca Kesuma Ya adipati Panca Kesuma Lenggah madani negari ngamarto Nalika semanten wis samarta ing gati sawijining diri. Nedya Mastuti timbalanipun ingkang Eyang sowan dhateng negari Ngastina kocap Sangkerti Windu. Tolaruto saking kudo sang kuru kulo Yen amutoso sang sri Nuwun sewu Menika sinten Yen kowe ora manuh karo aku Ora jeneng mokal Jernyatane lagi iki sak pejagong lawan Sang adipati yang ngamarto adipati Panca Kesuma Penjenengan sinten Ditepungake wae Aku kerti windu Yen kowe matur kawan aku pernahe paman mergo aku kuwi putra ploso jenar aku putraning Kanjeng Rama Pati Sengkuni
inggih paman ngerti windu kersanipun menapa dene paduka rawuh wonten ing negari Ngamarta. Anggere Pancasunga wonten timbalan. Sejatine prapaku ana ing negara Ngamarta kene ming kelempengake barang sing bengkong. Jejegake barang sing luput. Liripun kados menapa dene paduka paring dawuh mekaten. Setemene kabaring ngemus dak tampa yen to eyangmu Nalindra Prabu Kalimatya lengser ke Prabut. Nanging kena ngapa gumun rasaning atiku teko ingkang dadi ratu kok pari kesit. Ingkang satemene kudu lenggah dampar negara Ngastina kuwi wayah Nalindra yen putrane wis ora ana, putune ingkang kudu dadi ratu. Lah kok dadi malah si pari kesit ingkang dadi ratu. Kuwi cetha yen to eyangmu Prabu Kalimatya kuwi piyayi ora pinter paring pangandikan. Wekasan dikeroyok dening dulur-dulure kabeh. Padha kepengin muktekake lawan turase dhewe-dhewe. Samengko gandeng ana Ratu Ndrawati lan Pandhita ing Grojogan Sewu ing padha-padha turas Mandura. Ora aneh yen to ingkang dipilih minangka dadi ratu si pari kesit. Satemene mbahmu ora bisa bongo, ora bisa selak. Upama didodhok atine, eyangmu Kalimatya mesti kepengin lungguhake dampar Pancasunga ning dampar negara Ngastina. Nanging gandeng kalah rembug karo Janaka karo Kresna karo Balarama ya Curiganata. Mekasan sing dadi ratu pari kesit. Lah nek cara aku ora trima. Nek cara aku ora nrimake yen to negara ing mesthine diwengku dening Pancasunga. Lah kok dadi kukupaning pari kesit. Pari kesit iki mengenak satri kok kedangkrang sira tumang nang negara Ngastina kuwi jur. Rumangsane dheweke iki turase sapa? Para coba. Sareng kula pitang-pitang jebul menapa ing sampun maduka ngendikaken menika leres Paman Kertiwindu. Ing mekaten kula nyuwun pangestu. Kula badhe ngleresaken kawontenan negari Ngastina ingkang saknyatanipun. Eyang kula Eyang Kalimatya mboten nggadahi daya menapa-menapa menawi dipun kroyok dening Raden Janaka ingkang pengin mulyakaken dhateng turasipun. Lah, rak ngono nek ora saiki sesuk kapan meneh Pancasunga? Swela wonten dawuh paman. Ngene iki cara sing supaya iso awake dhewe males lara wirang lawan wong tuane awake dhewe. Upama kowe karo aku ampiak awur-awur ning negara Ngastina sepira to kekuatanmu lan kekuatanku? Penangane mung ana telu aku, Danyang Swela lan Dursabala. Lajeng para paduka ayo. Aku wis bebujuk wong loro. Siji Wisantara Wiratmaka anak Janaka wis tak bebujuk supaya gawe geger Ngastina. Angka loro putwayahing Prabu Kalimatya Adipati Pancasunga uga bakal gawe geger negara Ngastina. Mengko yen Ngastina katon geger kowe karo aku mung kari telabung wae. Danyang Swela, monggo paman kula dherekaken. Thank you.
mula madangi troning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngrengeng sang diamanah engkong sumungkem guling ing Kanjeng Eyang gandeng Kanjeng Eyang sampun prisa menapa ing kedah linampan wonten garing Ngastina dinten sak mangke ingkang wayah pun Puntadewa sampun lereh ke Prabun tumuli sak mangke gandeng sampun wonten sowanipun wayah kula pun parikesit mugia kepareng paduka Kanjeng Eyang amisuda miwaha dhateng wayah kula pun paripurna Kanjeng Eyang jagat Dewa Bathara ana ing umur ing wis ora iso diitung nganggo wilanganing driji ewadene yang ing Wirata isih bisa nyumurupi sapa ingkang bakal nyambung sejarah Ngastina ya Putu Prabu Kalimataya Putu Prabu Ndarawati putuku menemban Curiganata lan putuku Werkudara iya wonten dawuh yang ya Matsuwati kakek kuwi iya wonten dawuh Kanjeng Yang sineksen keblat papat segoro gunung isine ngrina wengi lan disekseke dening para nalindra nalindra kang padha lenggah ana ing pawiwahan negara Ngastina piranganing maro nalindra sekutoning Pandhawa duk nalika Bratayuda ndak seksekake sarta bakal ndak wisuda putuku si parikesit lenggah dampar keprabune Ngastina Arjuna wonten paring dawuh putumu dandan ana luwih dhisik nggih lho niki ngislaken dawuh Kanjeng Eyang Kanjeng Eyang ingkang wayah sampun samapta ing gati sawiga ing dhiri. Ya, yen to pancen kaya mengkono, angambali aturing pun Eyang. Sekseke kiblat papat segara gunung isine rumengi. Ingkang gumanti ke Prabu Negara Ngastina sak lengsering Prabu Kalimataya. Mugi sedaya haneksenana. Bilih wayah kula pun parikesit inggih paripurna ingkang badhe jumeneng ke Prabu Negari Ngastina. Jejuluk Prabu Parikesit inggih paripurna inggih Prabu Dwipayana matur gengeng panuwun ingkang tanpa pepindhan kula loro ana ingkang gedhene ana ingkang ngrubuh kabeh paspo wong tuwa nglakoni prihatin kuwi sejatine kepengin napakake kamulyane anak putu nyatane prihatine wong tuamu uripe ora suwe ana ing alam padang lila mati ana ing perang gedhe nila kok jebule ingkang nyam kamukten anake lanang syukur nggih nggih Kanjeng Eyang bari kesit eyangmu Curiganata ingkang bakal nuntun lakune ing perintahan nanging eyangmu ora bakal ngrebut perintah negara Ngastina tetep ana ing astaning putuku Parikesit ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Kanjeng Eyang Curiganata mugi tansah kepareng wangengetaken dhateng klintuning patrap menawi sak wayah-wayah ingkang mayah supe dhateng kawontenan biak Petruk kantong bolong ya kene. Matur sinuwun Prabu Dwipayana, sinuwun Prabu Parikesit. Wonten ing Jawi, wah mboten kanten-kantenan. Nyuwun mampunten sinuwun Prabu Kalimataya. Ingkang wayah Adipati Panca Kesuma duka-duka nglepataken sangganing para Pandhawa dene jumenengaken pepundhen kula Gusti Parikesit Arjuna
putumu elek nonggir cah bagus. Kanjeng langit kelapa-lapa paton lir kincang ing risang mawe gandrung ing panca kusuma wonten paring dawuh Kanjeng Eyang apa to sababe dene sira kula manguwuhu wonggon musumbar sajake kaya ora condong lawan kersaning para Pandhawa lan luputake marang para Pandhawa panca kusuma elinga yonggir. Lamun sejatine ora kok pun Eyang Mumadu karo kepengin mulyakake lawan turunku babar pisan ora. Nanging kabeh mergo saka kersaning Kanjeng utawa Eyang Mindrawati lingkang wis nampa sasmitaning para Jawata. Nadyan kanthi pawadan menapa kemawon, kula nyuwun pangapunten Kanjeng Eyang, tetep kula mboten badhe ikhlas menawi negaring Ngastina menika tilaranipun Eyang kula Eyang Kalimataya mari kesit ingkang lenggah dampar menika naminipun boten adil menika naminipun boten nuruti dhateng pernatan hukum utawi pernatan negaring Ngastina. Nggih. Mumpung Eyang Mumadukara durung duka elinga ya cah bagus aja nganti dedawa marang lelakon cupeten semene ayo ndak kanthi manjing manunggal marang negoro Ngastina. Pancen ku ingkang tak ajab Eyang pokoke yen po Pandhawa ora menehake negoro Ngastina marang Panca Kusuma rawi-rawi rantas malang-malang bakal tak putung kekuatanmu sepira to Panca Kusuma aja ngeyel. Mangan gempalan ing jagat legi asin ing kahanan kekuatan lan kasudibianmu durung ana sak kukuning ireng Janaka lha kok dadi kowe malah arep malang kadhak wani karo Eyang Mumadukara. Ayo ayo ndak kanthi manjing ana ing telenging negara Ngastina lha kok dadi nganti kaya mangkene kahananmu Panca Kusuma elinga cah bagus elinga aja nganti kowe gawe dredah karukunaning para Pandhawa sartane karukunan para wayah Pandhawa Panca Kusuma. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah tadah watunuh Kanjeng Eyang. Kula nggadahi pakarti kados mekaten menika kala wau krana dipun bebujuk satemah kobar manah kula. Sapa ingkang bebujuk lawan kowe? Ingkang nami Paman Kerti Windu Kanjeng Eyang. Thank you.
kang wis ngerti apa sing diaturake Panca Kesuma. Inggih. Arjuna, kula wonten paring adab. Pancen itu ngaku ana wong-wong kang bebayani telu cacahe. Inggih. Saka paningalipun kakang siji, Kertiwindu kuwi anak Sengkuni. Loro Danyang Suwela. Kuwi anak Asatama dene katelune Dursabala. Kuwi ora bakal iso manunggal lan para Pandhawa, lan ora bakal iso manunggal lan para wayah-wayah Pandhawa. Menungsa telu iki kudu disirnakake, disusulake karo gerangane Janaka. Hari ngestino kok mboten wonten gegeran paman. Tasiket ngalayem-ayem kemawon. Monggo paman paring dawuh menawi ngestino sampun ketingal wonten gegeran, kula lan paman supados nelabung damel geger wonten negari ngestino. Ning kula sawang saking mriki kok ayem-ayem kemawon. Wah, mati aku. Paman Kertiwindu mati ana ing ngarepe Danyang Suwela ketiban jemparing. Sapa iki curiga ana to? Kowe Danyang Suwela, anak Satama. Kena kandhani ora? Anak Satama kena kandhani ora? Ora bakal aku gelem manunggalkan para Pandhawa. Apa? Iki Kiai Alugoro, Kiai Nenggolo. Kowe ora usah gawe geger kanan tentrem. Gawe congrak kanan rukun. Ngestina wis tentrem, ngestina wis ayem tok gawe geger. Kertiwindu modar war nusul gerangamu ya. Are nusul bapakmu. Nusul ning neraka kana. Dursabala, wah eyang. Eyang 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 eyang. Eyang Werkudara, yo. Belani patine Kanjeng Eyang Banjar Jungut Rama Dursala, aku Dursabala anake lanang nyusula mbahmu karo bapakmu. Aduh. Aduh. Jagat tumungu-ungu paning sapucaking bukir marbak bangsu mirat kena sorote ing surya
mekolan kunong kunong. Paripurna Ndara. Ndara parikesit puskat menengaken dados Nalindra. Mugi dados pengayom ingkang adil lan wicaksana. Semanten ugi kanthi ulang tahun ingkang kaping 79. Mako brimob mriki mugi tansah jejeg anggenipun ngasta kewajiban jejegaken negari Kesatuan Republik Indonesia tetep langgeng dumugi jaman menapa kemawon Ndara. Del bingung lampai pun poro berkasaan. Sarang kula titip periksa jebul wono kerendo yono menika kinaryo topo. Pun diringking lampai topo menika mutusan kejawi namung. Atmajani pun inggih menika pun putu Prabu Duryudana wayah kula pun Lesmana Mandra Kumara. Lesmana topo inggih pukulun matobat tobat. Kula menika inggih gumun. Kula menika badhe gumujeng wong nyatane ya wong topo. Neng nek orang guyu kula menika dos pundi batobat tobat. Topo sila ngedhepes ning dhuwuring watu ana ngisoring wit gedhe. Batobat lah kok ngisore kulit kacang akeh banget.
Lesmono inggih mbleder botol aku pirang-pirang batu-batu di kita apa-apa Dharma Wisata. Nah nyatanipun nadyan mekaten nojer Lesmono menika tedhai Nalindra menika anggenipun nglampah apa menika ugi andadosaken goro-goro. Iya. Sareng Lesmono kula dangu. Lesmono apa to sababe dire jeneng kita nglakoni apa batu-batu menika Lesmono nangis wonten pangkonipun ingkang rayipun Bathari Durga. Anggenipun kraya-raya lampah apa menika anggenipun kepengin sanget kedunungan wujuding wahyu kanalendran inggih menika wujud wahyu cakraning krat. Pukulun. Nalika semanten kula mboten mentala nyumurupi dhateng kawontenanipun Lesmono. Tumuntun Lesmono nyuwun tulung dhateng kula supados kula sowan ngapyantara liwang adi pukulun. Dinten sak mangke pukulun sowan kula namung badhe nyuwun wonten suka lilaning penggalih paduka. Wonten mulunging penggalih paduka liwang adi pukulun keparenga maringaken wujuding wahyu cakraning rada dhateng kula badhe kula paringaken dhateng wayah kula pun Lesmono mandra kumara. Sabab upapanipun Lesmono menawi ngantos mangke Lesmono mboten kasembadan kaya wayu cakraning rat. Piyambakipun badhe ngenthengaken pejahipun badhe pados margi ning pejah pukulun. Wong Mas Tunomo sidam sekaring bawana langgeng. Permoni Bathari Durga, kula wonten paring adhawuh. Yen to praptamu mau utawa praptamu ora wektu dina iki sowan meneng ngarsa ulun wis wiwit mau sira sowan. Mestine ulun bakal maringake wahyu marang jeneng kita. Nanging gandeng nggonira sowan ning ngarsa ulun iki mau rada telat sarta rada kasep. Mangertiya lagi wae ulun dawuh kelawan wahyu cakraning rep. Dina samengko wis matedhak wonten ing jagat mapan wening wana Krendayana sing gedhe pangapuramu Permoni. Dados nuwun sewu sowan kula menika telat. Iya Permoni batobat telat ya presake ora saya ya ora gasi kok tekane ya ora bakal iso ketemu karo wujuding wayu cakraning rat. Wayu cakraning rat wis ulun utus tumedhak ana ing jagat mula sing gedhe pangapuramu Permoni nyuwun pamit tambah mestu badhe kula bujung pukulun. Dali ketunya kaleweran ketunya kaleweran kenter mungging samudra laya ana makencang waru daya pak pak pong boleng kali cedhe sapa sing gawe. Kakang Rodo wonten menapa semenipun radi benten kawontenanipun. Nah inggih namung raos kuwatir kemawon kok Di. Raos kuwatir ingkang kados pundi? Ingkang sakawit kula sampun matur bilih gegebengan paduka inggih boten paduka. Wedharaken sarana lesan inggih paduka badhe matedhaken wujuding wayu cakraning rat menika kala wau. Ndadosaken satunggiling gara-gara jebul kawimbuan inggih paduka sampun perintah datempun cakraning rat. Supados wahyu sakrane kat manjing angganipun Raden Samba menika sampun nyalai dhateng wewenanging para dewa. Menika sampun nyalai dhateng pangwasipun para dewa panjenengan badal anggenipun dawaring dawuh. Angka 3 panjenengan boten menggak tuwin boten menging dhateng
sampun Betari Durga ngenipun bujung lampahipun cakraning rata. Nuwun sewu lho, dimenika mangke kriwikan dadi grejegan geguyon dadi tangisan. Ing mesinipun para titah menika ngraosaken tentrem amargi itu medhaing kanugrahan. Ning badhe nungsang puyang lampahing para titah amargi anggen paduka madhedhaken kanugrahan menika kala wau boten jumbo kalan sipating kadewatan paduka. Kakang Rodo nyuwun pangapunten. Asring sangat Kakang Rodo kalan Kang Rayi menika benten pemanggih. Ah nggih, menawi panjenengan menika nglenggahi minangka dados dewaning para dewa kanthi watak adil mestinipun kula boten badhe benten pemanggih kalan paduka di Paramestu. Neng mendak-mendak panjenengan menika boten adil, panjenengan menika ngegungaken dhateng pangawas paduka wewenang kinarya. Semenang-wenang panguwasa kinarya gada lah menika kula ingkang boten mak matok, kula boten gatuk. Mila sak pengeripun Betari Durga menika manah kula mboten sekeca, manah kula kok ora kepenak. Lah, sak menika cobi to klatri penggalih. Kekiyatanipun sepinten Wayu Cakranilan menika mangke menawi Durga ngetampaken para wadya balanipun, Pak. Wayu Cakranilan mboten badhe saged endhog. Kumunten sagedipun boyong dening pun Betari Durga. Menawi sagedipun boyong dening Betari Durga tanpa rungo, Cakranilan manjing angganipun Lesmana Mandra Kumara Warataya dados menapa jagat menika. Ah, nuwun sewu lho, diarep Lesmana menika turasipun Nalendra Ngastina arep Lesmana menika anake Ratu Ngastina ning nuwun sewu menika ra rada petruk dados. Menapa inggih badhe kesempatan Wayu kok nggoni wong rada ora waras menika lho. Wah, jagat menika dados menapa cobi? Namung sumarah dateng pepesthening kodrat. Kodrat menika ingkang damel panjenengan, panjenengan ratu ning para dewa kok panjenengan boten nemtokake kodrat. Malah sajae panjenengan miradati dateng kodrat menika. Kakang Rodo, lajeng kersa panjenengan badhe menapa? Sakmenika kula caosi kamardikan. Panjenengan badhe menapa kula caosi kamardikan? Menapa badhe nungka dateng Wayu Cakraningrat? Menapa badhe menggak dateng pun Batari Durga? Menapa badhe panjenengan dukani dateng rayipun Bathara Guru? Kula namung nderek kersa paduka Kakang Rodo. Ngibaratipun sekul ingkang sampun dados jenang mboten badhe pulih dados sekul malih. Wah, panjenengan menika nek wis kelakon kok tembunge mengko ya ngono iki sakepenake dhewe ra. Sekul wis dadi jenang-jenang dadi krecek pripun? Anjur sakepenake dhewe kok njur ora tanggung jawab sekul wis dadi jenang ora bakal pulih dadi sekul meneh. Ah, lah ngono iki jenenge kepenak. Tumindak sak geleme dhewe nek wis dielingake terus mangsa bodho wae lah menika mboten rampungi perkara. Lajeng kramingipun kados pundi? Ah, sampeyan niku ngaten mawon. Gandheng kula sipun paringi kamardikan nuwun pangapunten dhi kula tak raup banyu bening. Kula tak golek keweninganing jagat katermaning jagat sarananipun kados pundi? Manut dhateng neraka ing sithik pangot kalih mawon. Jebul kados mekaten kawontenanipun kayuwangan penyarikan kula wonten maring adawu.
ulun boya bakal pangling kelawan watak wantun ing Kakang Narada ingin tansah cengkah kelawan panjenengan ulun niki mulung kang sangka kuwendra yama dipati wonten timbalan pukulun kita tatanan para durandara para hapsara hapsari ayo kongsi ana ingkang padha melu-melu perkara iki awit satemene perkaraning wahyu mau perkaraning para titah lho mung ulun ora bakal mentolo kelawan Bathari Durga nedya ulun ngawat-awati saka kadohan kaya ngapa lan apa ing katindake dening Kakang Resi Kanika Putra kepareng paduka pukulun bodal napa ora Jawata para hapsari kang padha sibo jeneng ulun nedya manjing telenging kayiwangan lho nggih ngestaken dah paduka iwangan dipukulun kaya wis ora ana dawuh maneh Bathara Indra kalau ana ngestaken dawuh pukulun purna gatining maranggilan Sang Hyang Manik ngoyo arsa tedhak saking Sela Pandawaru binangun nalika semanten kayap sanggaling para widodara widodari ing samya miring tindaing Sang Hyang Jagat Girinata katingal saking Mandrawa gumebyar busananing Sang Hyang Manik moyo kaya ngalahake Sang Hyang Pratangga Pati
suwun. Ya. Empat sinden. Ya, kanthi tembang kangen muga-muga iso nam kembang rawe. Ya mergo kangen iki mergo kena rawe nok. Iya. Kuwi seneng. Aku nek kleru iki ya sekarang ya wong ora tau nyanyi. Ya, matur sembah nuwun kagem para bapak-bapak saka Dengkeng kene nok. Ya. Wukirsari Pucung Wukirsari Imogiri. Sing bengi iki kepareng ngaturake ya kuwi merti dusun nek ora kleru. Ya. Bebarengan karo bekerja sama aku rumanyane Bapak Nur Subianto minangka wakil ketua DPRD Kabupaten Bantul sing wis dadi lantaran bisa kasembadan pahargyan iki. Ngono Bapak Nur Subianto no. Oh iya. Ya lagi iki ketemu karo penyanyi Bapak Nur Subianto. Ya. Ning ya awake dhewe wis seneng tanpa pepindhan. Ya. Arepa lagi ketemu pisan mau wis ana trontong-trontong pepadang. Nggone awak dhewe ora bakal apa jeneng iki sepi tanggapan. Ya. Wis diaturake, malah wis ditarekke rupa-rupa masyarakat sesuk sak banjuri nendi monggo dipun corek sekalian tanggalanipun bucange. Wo. Mau eneng transit ya wis paring pangandikan nek Agustus napa tese wonten sing selo. Waton ora malam Minggu malam Setu wis isih akeh nok. Ya. Nek ya cepet. Ya. Pokoke aku saiki ngene kok napa kae sing sing ngekake DP ya kuwi sing tak corek. Ya. Mergane lah wis tau nek pesen dong gleleng kuwi tak pesen lho tanggal selawe ampun dikeke wong liya tak anteni nganti nulaki ngendi-endi bareng anu kene ya ora sida ah wis merongos nang omah ming. Iya ya mak. Yo yo pancen kudu sing prayit nang no, ati-ati. Yo pancen bener ngono kono. Yo muga-muga tansah ginanjar katentreman karukunan kabagyan kesarasan niring sambikala apa sing dijangka warga Dengkeng kene bisa kasembadan sing digayuh iso keturutan. Amin. Sing dipanu kersake ya pancen ngono. Ya wis pancen penak no. Ora ora ming Agustus Pak Nur ya wis paring pangandikan. Taun ngajeng mugi tasih kathah ingkang nyuwun dateng kula. Pokoke pun limbuk cangik, Bu Cangik menika. Oh nggih matur nuwun Pak. Aku terus ngetokke HP tak kira nek arep dicorek sisan bolora. Ya wis ora apa-apa, Mak. Matur suwun tanpa pepindhan. Ya. Iki ora ming dhewe bintang tamune luar biasa bengi iki, Nok. Ya, Mbak Mimin, Mbak Apri salah seorang artis sing lagi naik daun. Ya. Lagi luar biasa iki, Nok. Ya, iki nek sosok naik daun ora cekelan ya gegeblak tenan. Ya. Mbak Mimin, Mbak Apri. Ya, biasane sowane ning daerah Godian kono ning iki wis mulai merambah. Mlebu daerah Bantul ya is alhamdulillah no. Ya. Mbak Mimin, Mbak Apri. Heeh. Ya ora mbak ning jane pelantrangan. Iya. Pelantrangan iki tegese duwe busi. Oh. Kake tangrok sok mbrebet. Iya. Kerep le ngupil. Ya ora apa-apa, Mak. Heeh. Matur sembahno. Mening panjenengane pancen tak dukung kok no. Iya. Tak sengkuyung tenan. Panjenengane sing iso mengangkat derajat minoritas-minoritas. Ya, panjenengane sing minangka wakiling para mbak-mbak, mas-mbak, mas-mbak. Ya. Sing iso dadi terkenal, iso dadi iso ngunggahke derajating para banci lah ngono wae. Ya. Ora santai dadi werna-werna. Iya. Lah kok kae tambah siji ning tedak salon kae mbok-mbokane banci. Oh. Sopo kae Mbak Lasmini kae senior kae sinden sing biyo ora ora tedas digodhog ora rampuk ya kae nok ya. Kuwi biyen wis nyinden terus wis jaman Suwargi Mas Mantos kondang-kondange campur sari Gunung Kidul iki nek ora ana Mbak Lasmini wis penonton kecewa. Ya, ngono ya Mak. Iya, saiki wis ya wis piye karang ya Mas Mantos ora ana terus ngukup banci loro kuwi. Oh. Diderke ngalor ngidul. Ya, matur sembah nuwun. Heeh. Iki sing padha diantu-antuna. Ya. Ya kejaba sapirangan padha mirsani wayang ning luwe akeh sing padha mirsani Mbak Mimin karo Mbak Apri. Mula awak dhewe kudu sing tawakal. Ya. Kudu sing
sabar kudu sing iso ambagi wektu. Ya pancen ngono ya, Mak ya. Rada mruput leh mulimbukan. Pancen tak gawe mruput nok iki pancen wektune oyak-oyakan ya ora kok piye-piye sesuk jam 6. Wis kudu tekan Samarinda tadi. Ya paling setengah papat aku rampung terus 12 neng iPod jarian ngene iki. Wis rasah isin. Malah darani piyai kraton. Ya. Ya wis ora apa-apa ya, Mak. Ya jeneng oyak-oyakan wektune. Ya, ayo diaturake. Mbak apa Mbak Mimin, Mbak Apri supaya jumeneng. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca ada kaget. Minta tambahi gedhok ngono kok. Miki arep dideleke di ngedheke neh. Miki iki nek dideleke ya deleke aja sok di ngonak-ngonokke. Wis to mulai to kowe iki. Sugeng dalu sayangku. Sugeng dalu Mbak Limbok Mak Cangi. Heeh, jan bapri wis jan. Mau aku nonton videone neng WA is tak make terus balan dalam hatiku mungguh no wedok. Sayange kok lanang. Iya. Lah kowe iki nek pencap-pencep ki ngopo? Terus sing siji yo tak tonton ning HP iki malah nyanyi kekasih bayangan. Sing arep dadi gelem dadi kekasih yo sapa? Lah. Donya iki wis ana jodone dhewe-dhewe. Lah. Ana prawan ayu entuk wong tuwek ngekek yo ana. Ana Joko Bagus entuk rondo di anak 8 yo ana. Nek panten Gusti nemtokake mbok menoh kuwi panten bukan jodoh ideal menurut panjenengane mbok menoh jodoh terbaik pilihane Gusti Allah kagem umate. Oh. Kok nyepeleke banget nek karo aku sajake kok ngewak-ewake le ngino banget-banget. Lah kira-kira nek karo Apri ngono apa mau wedo asli ndak kaya nyang dinyang-nyang ngono nek. Ngono Bu. Ora, aku ki mau ki nyawang piyai loro. Sing siji ngajeki ya pancen Mbak Apri tenan. Ning tak sawang saka kene kok kowe gedang kok pindah panggung to. Lho apa-apa ki rak sing disawang rak lagi prejengane, seko prejengane sih. Lho iki iki klerune piyai kakung nggon kaya ngene iki. Lah kok kleru? Nyamang ayu cetha ayu kowe, enom-enom kowe. Iya. Publik mengatakan itu tidak menyangsikan. Terus? Ayu. Iya. Ning Raden-raden nak wong elek didandani ayu. Pamri men wong lanang do kenceng semen godho nek imane ra kuat goyah parjan kowe dadi tetekan ora. Nek aku bedane rupo ayu, pancen rupo ayu nek tak gawe elek mek up karakter pamri wong lanang men ra seneng satemah kehormatanku tetep terjaga. Apane? Lho iki nang apa iki lho? Ayu kabeh lho iki. Lho, ayu kabeh. Kowe iki nek ora mesti gadis iki lho. Nek aku ora patek ayu nek kesucianku sampe terjaga. Ora ora jumbuh karo sing mbok omongke. Lah napa? Lah faktane kowe nek pinggir dalan ya tawa kok dadak kakean. Terus iki, Mbak. Sampeyan mau muni piye? Kesuciane terjaga. Kesucian. Ah wong ya digoleki ya ora eneng tenan. Boten masalah ngoten, pancen kula rapeti tenan kok. Lho. Aku ki ning dalan ora tawa. Terus wis kecure tak critake to, pancen awakku tak sedakohke. Lah, sing arep disedakohke piye mbok sewengi bedhek ora tau ngaji, ora mudeng agama. Kok ora mudeng agama? Seniman ya, seniman akhlakul karimah jogonen. Piye to? Sebaik-baik manusia adalah manusia yang bermanfaat buat orang lain. Terus? Nah, uang diarani sugih yen sugih iku wis murakapi tumrap tangga kiwa tengene. Heeh. Pemimpin kang hebat ya iki pemimpin kang mudeng aspirasine masyarakat. Uang diarani ayu nek kaayuhan iki iso paribasan dinikmati pasangan yang jelas, ora kadido tilio. Lho. Mula aku awakku tak sedakohke nggo kanca-kanca sing ngersake kuwi. Learnya dakohke piye lah sewengi mbethetet ya ora kecekel gone to kowe iki kok lendah dak. Ya dirambang to. Gak aku.
omongane dirungokke apik-apik kok bareng tekan ngendon kok njur sedekah. Pak Sino matur sembah nuwun, panjenengan sampun mengangkat derajat kula kalian adik kula matur sembah nuwun. Mboten kula, Mbak, ming dadi lantaraning sedaya masyarakat ingkang matur sembah nuwun. Dados kula bareng ten Jogja ndirakaken panjenengan wonten Bantul, wonten Sleman lan sik wonten alhamdulillah kula sakniki wis diakui oleh masyarakat khalayak umum. Mboten namung wilayah Jogja Jawa Tengah, pian pirsa piyambak nek mimin apri sakniki Jakarta. Oh nggih. Sampean kuwi wis diakui masyarakat, diakui sebagai banci tuwa. Maksudnya ngene lho. Senajan to aku saiki ning Jakarta, kowe ning Jakarta paribasan mlebu metu brudas-brudus ning studio rekaman. Ning nek ning wilayah Jogja karo Jawa Tengah, Imogiri sak kuwi tengene ya wis umume rega kene wae. Aja umum rega Jakarta. Lho, ndak keweleh wong ki mula bukane. Uwit kuwi gedhe ora mergo pange, uwit bakoh ora mergo pange ning mergo oyote. Sopo sing lara-lara dhisik lho. Wah, berarti oyotmu gedhe. Maksude ngene kelingan jaman biyene lho. Aja pasang tarif lho. Ning aku iki nek bangun tapan disangoni 10 yuta wong loro. Oh, 10 yuta mulih ra gondas kok kowe iki. Kowe kok bayar muluk. Mboten sangarani. Seniman menika ya Mbak Mimi Bakri. Itu sudah dihargai oleh masyarakat. Panjenengan mboten sah pasang tarif ning masyarakat wis pirsa. Oh, nek Apri kae paling ora ya 5 juta. Apri. Mimin kae paling. Lah sadure no sadure Mbak Yune kok senior kok paling. Yo ya kok iki aku tak omong. 8 juta, 8 juta nek kula ya. Nek Mimin kae nek kepepet 20 wae mangkat. Kok jaman kaya ning Bogem. Matur sembah nuwun Bapak Dewan, Bapak Panitia, Pak Nur, Pak Nur. Iki Pak Suryanto sing ngubungi aku nduk. Jaluk 5 juta kecekele 2 juta setengah wong loro. Ado banget ning ya wis ora apa-apa disyukuri. Jare nek kene niatmu silaturahmi kok. Ya wis ora apa-apa, wis mendhet yo nggo apa to aku pakak kepitik yo ora doyan. Ya. Suwun lho Pak Seno, ngapunten jeng-jeng kula mboten caken nderekaken wonten Samarinda. Lah ngopo? Ora dikon. Kok senengane kok ya ndak. Lah nek ra dikono kok kindil kok padake wong apa wae. Wong sama kok dok geleman. Aku nek gerdi senengi dalan wis kulino. Duh. Kinarto wae sing kira-kira seneng wis mengutarakan rasa karo kowe sapa wae? Kinarto Sabdo. Ki Entus Susmono. Ya ora ngerti dhewe. Mbah Gito Gati. Ora kok wis do mati kabeh. Lah nek tesih sadar kalau iki do gila kok. Leluhur kabeh. Leluhur kabeh. Nggih ning dicikuk ilmune ya, Nduk. Matur sembah nuwun kang sampun kepareng rawuh ing dalu menika. Mugi-mugi sedaya tansah pinarengan dirga yuswa. Amin. Murah sandang pangan ingkang berkah lan barokah. Amin. Sayuk rukun guyupipun warga sanca lumadi kanthi sae. Amin. Mbak Mimbuk. Matur suwun. Menika ugi kathah nawala Mbak Mimin, Mbak Pri. Layange menika kendel napa mboten? Ah, wonten kok. Kendel nek kendel niku berarti nggih enten kancanan mboten. Wonten. Menika saking Pak Ratno. Nggih. Saking Gading Wonosari. Oh, Gading Wonosari. Tebi-tebi tindak mriki nyuwun lagu Podang Kuning kangge masyarakat Dengkek. Oh, ngaten. Menika wonten artonipun. Ya. Ngono tulisane uga. Menika kali atus kagem Mbak Apri. Heh, matur sembah nuwun. Ingem 50 kagem Mimin. Nggih, kagem kula. Aku 200 to, Lek. Iki lho. Kowe 50. Nggih, mboten napa-napa, Pak. Kali atus kagem Mbak Apri. Mbak Apri mboten napa-napa. Ingem 50 kagem Mbak Mimin. Oh, mboten napa-napa. Gekne bone akeh banget to. Aku kula mbok mudeng nek kula kan duit sak kanggo ya aku. Piye to dekku tak nggo apa? Ya mbek apa? Punak-punakku tak sekolahke dhuwur kabeh. Ngerti dhewe omahku tingkat telu. Nggih. Saben kamar ana kamar mandi di dalam. Kamar mandi dalam ning tidur di luar. Omah-omah jangkrik apa piye wae kok le. Nggih. Alhamdulillah. Nggih, Podang Kuning Mbak Apri, monggo sepatus dipun buka suasananipun. Ya. Pri, mampu apa ora Pri? Ya nek kira-kira ora mampu kok tak ewangi. Kali ngepek mboten apa-apa nggih. Mboten apa-apa. Tamu ndutan. Mampek pasrah kula. Wani pun grandel mawon nggih. Napa? Grandel. Sinom grandel. Napa? Sinom grandel. Ah sing cetha. Aja kleru lho Piri. Ngapa? Kelingan jaman aku tetak.
Lho, kan ora nyebut, mung tetak ya kabeh wong lanang ya tetak kok konangan. Kae ora grande. Oh, mulane kok nek tak inceng kae ning dae ning pinggir apa? Ning pinggir ril karo molak-malik kan ngopo to, Cak? Bulbi pepe. Aduh. Marai salingan kula mboten aman kok, Pak. Kok ora aman? Mboten aman. Ponakan kula STM paling umure rak 18-19 to. Heeh. Jam 10 bengi metu nguyuh ki dicekel lho. Nih, kok ponakanku jam 10 lho metu nguyuh dicekel lho. Tenan Bu aku ya wedi. Ponakanku STM agek calon lho. Bosok iki mesti. Lah ngopo to? Nek ra dicekel ya gombar gambar ngono kuwi kok lero aku kok. Ya. Yeah. Mangga, sinam grandel mboten napa-napa, Mbak Apri. Nggih. Mananisme kang jiwa ya ora luar biasa kuwi, wah suarane ya apik. Pasuryane yo apik. Iya. Lolos iki lolos. Ku nek bari iki ngantek mleng apa ora antek nadani parbeten goyah. Aja takon dosa tak antil dhewe kowe. Iya, iya. Ya. Iki wong wedok apa wong lanang kok. Lah banget iki sen-sen kowe kula no ndarene aku lek kekucah ling andani kowe ora ono artine. Wah, sinden kok kok gali ngono. Agawe rucite bariki Roro apa Kang Sinedyo cakepane ngono dadak apa cakepane apa cakepane iya iya ngono kuwi aja diketokke ning nggon kamera iya nderek gladen nggih heeh iya sing kendel nduk kendel aja pekewu karo Bunda Lasmini kuwi senior awake dhewe iya sing teruske perjuangane engko Mbak Yuni saya hebat. Upama munduta Rokmini Rokmi ra ngagoni. Oh, tas aku nguku Rokmini. Kaya ngono kok guru. Kleru sak sithik sak klimah kok meso diralat. Pri, heh, sesuk aja dienggo lho. Apa sih? Sindone Pak Seno kok jamati dienggo. Sini-sini nganggo iki kaya ngene iki lho sak ora arane. Aku ditakoki Pak, Pak sing ki jebak di Pak Suryanto. Pak. Mbak jam pinten sak menika padha adate, Pak? Nah, iki nggo pantes-pantes kok. Pantes. Upama munduta Rokmi coba saiki tak nyoba gurune saiki gentenan ora kukon monggo ingkang kagungan HP Android dipun siapaken dipun rekam dados ning dalem ki engko duwe kenang-kenangan di koleksi. Nggih, mergo suaramu becik kok ya. Ya mestine to kok bocah wingi sore mudeng kok. Lah aku sing wingenane nang godian tak rekam metune ora suara wong kok. Lah napa? Tak cedhet kecing no. Oh. Lho, mimin kok dadi kirek iki aku. Ya ampun. Jan kok ya kesangeten lho. Oh. Halo Mampah. Hei. Kok lu Mampah? Tartamtu. Kok lho kaya ngono kok guru. Guru. Kaya ngono kok ngaku guru tuman. Aja lho, Pri. Nyapa? Operasine rung dadi kok matok anak kowe. Operasi plastik. Ya ora. Oh, plastik Indomaret. Iya. Tartamtu. Lah iki lho, elek iki swara khas ki ya ngene iki. Tartu. Mesti wong ra ngadeg.
Mimin kae suarane elek ngono to. Maksud ki apa? Men pamormu menonjol, aku ngalah sithik ra apa-apa. Lho iki lho eleke wong mi suarane Mimin elek lho iki lho. Pancen tak gawe elek pamre men pamormu kuwi sing meningkat. Kuwi sing ana tetembungan taruna ngungkulana bobo. Lah, nek kowe pinter ki aku mung bongkok atiku. Nek niku sanes taruna ngungkuli bobo. Lah apa? Encen iki banci tuwa niku lambene lunyu kok niku kok. Ayo tutuke. Tak. Mula jauh-jauh ya. Mau sore iki anu ya suaraku apik. Lah nek dadi kaya ngono. Bar dinyang ning lor desa kok terus malah. Ayo. Tak tu. Ibarat wong numpak perahu pengine saya tua ya pasuryane ora iso didelikke. Lah pripun to? Sampeyan yuswani pinten, Mbak? Kula Selangkung. Ah. Pak Suryani nek didandani iso sumunar. Mbak Mimin ki wit ketemu aku pertama kali tahun piro kae semprene iki? 3 tahun. 3 tahun iki ya Mbak yo. Pertama ning endi? Jalan Kaliurang kae yo tak. Jalan Kaliurang. Isih kepenak. Nggih. Sak menika? Bareng bengi iki kok kaya tukang pijet lor desa. Apa lek tenan to priyo? Gaweane nggo sendok teng-teng pijet teng-teng. Ora apa-apa, wong aku iki terimake wong ki ra ya nganggo tuwa. Ora apa-apa sak jer dadi penyanyi ki aku ya umum keliling desa kok. Bodolan rambut. Dodol. Kuwi dodolan apa to? Golek bodolan rambut engko digawe cemara, cemara. Mun aku akeh nek gelem. Purun, Pak? Oh, ya angel sing jupuke. Pak lho. Ngono kuwi lho mesti dadi kalingan gawean lawas to aku. Bodolan rambut, rambutnya Pak Eno. Jenengane jengane mancing-mancing lho Pak, ya ampun sok ngoten niku. Mung perkara 5 menit ndak rusak le Pak seduluran. Ya bener jenengan kersa ning aku mesti gelem lho. Sik, sik. Sampeyan niku asosiasine wis elek, imajinasi wis tekan kono. Lah, pripun? Rambutku iki gundul lho. Iki nek dipotong, sik, sik tak benak iki. Iku ndak menceng. Iki nek dipotong kan ketokane mung cilik-cilik. Oh ngaten. Lek njukuk kan angel. Oh, ora kengoten dicelak. Sampeyan surung-urung wis pikirane elek kok. Rumangsaku duku iki mau ki sing arepe iki wudu aku yakin. Lah karepmu. Lah sing anu bodolane ngisor kae rada kriwul kok iki piye. Nek mung kriwule ora apa-apa lumrah, katutan tu mau katok. Kowe iki sembrono tekan katok barang. Pae jenengan aku bodho kula. Aku jane kondang Sukimen utawa Mimin kuwi. Kok ngerti dhewe to. Rambut tok tekan katok iki maksudku lho pikiranmu mesti selama ini ki aku tetap stay dengan guyonan sing aja jorok. Aku tetap stay di situ tidak akan merubah karakter itu. Lah Pak Seno jenengane mancing kok yo nyantu. Aku ki ora mancing ngomongke rambutku ki gundul wis tak buka iketku mau to. Mbok nek wong sing istiqomah ki ora diganggu. Lho Pak Eko ki salah nggone ngendi? Aku ki salahku nggone ra takon. Lah nek iki musim kene ora yo pancen cocok berkembang biak rak yo aku yo piye. Pak Seno kula sesuk. Ngapa? Nggih, ya ora nderek rapopo. Terus ning ya aja negake kula ya kala-kala paring kabar ngoten. Pripun maksude? Nggih ten mriku pun dugi napa dereng. Aa udah makan belum? Jarene kula ngaten ta. Jajan kan Bunda Mimin gimana? Capek enggak? Bundasmu. Wong ki mbok ya wis rasa muluk-muluk ngono ta. Pri apa lek ku ngomongi keduren to Pri? Wis jamak lumrah nek aku nyiseno nugroho ra ya lho, tak ya wis setara to. Kowe kuwi nek armuni nyiseno nugroho, nek pas adus karek enek kaca, kowe ngadekno ning pinggir kaca, ning ngarep kaca, ingun bagian ngisor kuwi nek armuni nyiseno nugroho. Ora sesuk tak kabari Mbak Mimin. Nggih. Pengen sampean chatting kula. Nggih. Aa udah sampai belum? Iya, aku bales sih. Sudah ee. Kok ee? Kok ee? Ya Bunda apa Mimi? Mimi. Kaya
anu Krisdayanti kan jenengan Mimin. Heeh, Mimin ro pipi. Isinku ki nek ditakoni panitia kono, engko nek pas jejer panitia terus melu nemoco WhatsAppku, nggih. Kok Dik Min itu namanya siapa ya, Pak Jeno? Sugimin. Apa ora malu aku? Mboten napa-napa, rasa isin. Ya sampean nganu profile diganti kok. Artis kok profile wedhus rombongan. Lho pancen iku damelane teng griya rak blantik wedhus. Tak kon ganti wajah sing ape kok wedhus anak-anake difoto. Dienggo profil bolno karo tawa. Lho, kula dadi kene to lho ususku metu kabeh to. Benake. Alah. Oh alah rung sida apa-apa wis bodol kabeh kaya ngono. Kowe iki ih kok ya nakal ditinggal ngomah ra gelem. Liane ibu-ibu pesinden ki nek jarian demes lho. Lah kok kowe kok ana anggelane iki. Aja, aja bajet nono, engko ndak jual. Halo Mampa. Lah ngono ki. Ya wis ayo ditutupi. Wis ora aja ngono, ndak nek aku pinter ndak ya ora prayoga. Halo Mampa tanpa temah temaku njing hangin jok ning paku li nge mangga dipun aturaken podang kuning ya. Yeah.
udang kuning. Ya, lah kok dadi sing nginden sinembang sinden-sinden Mbak Apri urung pateo apal. Oh iya. Ora dadi ngopo ya. Heeh. Lah kuwi ngopo to, Lek? Kuwi nyapa? Ger nggo pajangan aku nduk wayah. Ya aja ngono, Mbak. Ora kena sing kudu seniman ki aja jugetan aten to. Aku ngampalke cakepan ngono lali kok. Aja meneh ngapalke lagu. Aku nduwe utange lali kok. Kok diutang kok iso lali. Ketoke ora mung sampean nek perkara niku. Okeh sing nglakoni. Mbak Cangik. Pripun? Menika panjenengan kaliyan ibu-ibu pesinden pikantuk bebingah saking Mbak Karina. Mbak Karina saking Singapura. Oh, asrinipun saking Cilacap namun gawipun wonten Singapura. Oh, ngaten. Oh, angpao. Angpao. Menika kagem kagem Pak Eno. Pun nggih, matur alhamdulillah. Kagem ibu-ibu pesinden, rencang-rencang pengrawit besok menyusul. Menyusul, nggih. Nggih. Mengke tak suwunke saka sapa genti ngoten. Nggih. Iki lucu lho. Sing kaya sekirek memburi kuda. Apa, Kak? Onje, ada lagi? Kula keparang mriku, onje. Oh, wonten malih. Hati-hati aja dadah, kok nak garuan. Apa lek Kimin? Oh, lah nek kecekel Mimin iso nggo pakan wedhus. Mbak Mimin, gandeng usia penyan sampun kawan doso tigo. Jenengan tidak boleh terlalu banyak karbohidrat, tidak terlalu banyak lemak. Menika kagem panjenengan pribadi saking Mbak Tiara, matur sembahan nuwun, Mbak. Dadi kuwi ora etuk meri, ora etuk iri, pancen wong sabar kuwi ngunduh. Buah kesabarannya ya ini. Ning ndek ingi iki enek koncoku ya sinden kaya kowe ngono kuwi ya ayu kaya aku ngono kuwi etuk bebingah saka penonton ora didum karo kancane mulih setruk iki ora ora sik sing maringi sapa kuwi mau Mbak Tiara. Mbak Tiara iki kok biayinipun nggih Mbak Tiara mau ki wis omong karo aku kados putipun rasane kalih panjenengan mriku wonten buah Mas ngono nggih Mbak kagem sinten kagem Mbak Mimin wong ten nggih dipakani munyuk. Nggih kok ya kesangeten. Mboten menika matur sembahan nuwun lumantar panjenengan menika kagem kanca-kanca nggih. Nggih matur sembahan nuwun. Kula dhuwit mawon. Kowe aja ngisin-isin ke aku, aja ngisin ke adi. Lah kok njaluk dhuwit iki lho kowe. Aku jalukno. Nggih. Pun monggo kalian menika Ibu Lasmini. Ya Bunda Lasmini. Monggo katuran jumeneng ya. Iki ya gurune awake dhewe, senior ya awake dhewe. Ya. Monggo Bunda. Nek iki wedok tenan. So aku ya kecantikanku nurun Bunda Lasmini ora ya, Nduk. Oh, sampai telat. Kowe iki mung kare ngunduri keriput. Iya, 43 kok wis ana. 43 arep ngopo wis. Nggih, mboten. Tekan paling ora tekan 80. Ya mulane sok dikulinake operasi plastik. Kene diblerek, bathuke diblerek, kulite ditarik munggah. Blerek meneh tarik munggah, engko rak busine tekan bathuk. Busi. Sekendalu Bunda. Nggih, Bu. Iki arep matur piye coba, aku bingung ta. Mboten saya bingung wong jenenge anak-anak iki wis disiki panjenengan kok ya katon berkah to. Nek penake piye coba? Penake ya bobok nek ora kaya penake piye kok ya tak penake piye. Arep ngaturi ning kok ya kaya Mbak. Nggih. Yen arep ngaturi apa ya? Nggih, Dedek, Dedek Mimi. Ah, Dedek, nek Dedek kapi apa? Lek Sukimin. Ya. Matur nuwun Mas Panut. Panut ki nggon aku dalang kondang. Lah niki nggih niki panut tok ngian padha. Ora kendangak niku lho, ora kala menjenge gua. Kok garak kok anger nyuwara kok ngene terus. Rumangsamu nutupi kala menjing. Nyangar wong kok nyar cempe. Ha nek loro ki dadi anak buah aku rak njur aku setruk to nek. Balas mini nek ngaten menika yo le nimbali yo Mbak tong nyandangi wedok. Niki aja kok urip sok mati wedok bingung kok le nulis. Kok saged. Lho almarhum ki lanang almarhumah wedok nek banci apa ayo? Napa? Aluminium paling. Ompreng. Wis men gembreng bodor ngene ora apa-apa. Injen nuwun sewu Mbak Yulimbo. Dalem arak sowan kabeh menapa menika? Nah, suwantenipun ingkang dipun tenggo. Sampun nyuwanten kawit kala wau.
Sampun apa? Sampun. Kenapa mboten kraos? Nembang. Oh, nembang. Kalau kau sampun menika? Mboten apa-apa kalian suwanten iku dipun midhang. Kalau kan lebih swara angin ngoten kok. Swara angin. Nggih. Nek latihan Mas Geter. Didi neng ke Mas Pak. Nah, iki mbiyen yo sak grup karo Mas Geter kuwi. Ha nggih ndereke panjenengan menapa menika bayarane kurang 20.000. Ora dingone, ora diwedangi. Karo Mbak Prastiwi kan. Oh, dados menika sak angkatan kalih Bu Pras, Pak Geter ngoten nggih. Nggih niku. Oh, lambene njen jebir ngono. Adikku lanang. Saiki isih geter ya. Ora geter ning gemeter saiki. Mangga ngaturaken menapa Bu Lasmi? Sing tak bawa klinci usul, sik gampang mawon rasah rekoso-rekoso. Aku seneng kok malak-malake kae iki. Nggih, mangga. Nggih, caping gunung. Pelok barang. Nggih, mangga. Ora, klinci usul di Mas. Mangga tipis lho bokong ini. Lasek nggih. Nggih monggo. Klinciku. Apa? Kalau tak lungguh riyen nek ngadeg kesuwen varises kula metu kabeh. Karo sida tuwae kaya ngono lho. Tunggu kok pri saplek bergeguguran iki aku wis kok serak. Geguguran metune kucing apa piye? Kok le. Demas. Ditiru Mbak Apri. Tututuke Mbak Bulasmi niki mengone sithik ning suarane sor. Kaya nek. Lah nggih to. Latine iki le mengo sithik ning suarane gantas powere luar biasa. Nek cara Banyumas sor. Sor. Carane sok glogok. Sok apa? Glogok. Oh ya wis. Nggih, aku ngoneni bojo kuwi ya mlayu tenan. Dadi ki mung cekup lenyekelimik santai we. Ngalor. Itu nek sing urung dadi lho. Mosok nggih. Aduh, modar ora. Lah kok mek kok arep dicucrup rumangsa gek piye to, Pri? Eh aku iki mikir beda. Lah nggih benten nggih kok. Oh nggih, nggih. Sip. Kenapa menika Mas? Ibu Ginem RT 2 Dengkeng dipun suwun teng griyane Pak RT. Waduh. Kena masalah apa iki? Iki pengumuman Ibu Ginem RT 2 Dengkeng dipun suwun teng griyane Pak RT. Yang pertama, yang kedua pemberitahuan pada Mas Sukiman segera ke Polsek. Ngapa kula kasus apa-apa kok lu senengane ngeget-geti ate. Ora garukan kok anggesane. Wis mertobat tok ndereke Pak Sin. Saploke nderek Pak Sin wis tak lereni. Wis ngopo jenenge? Tepek wis ora. Rak. Ning banjur mesti hukum karam kuwi karam ra itu. Dadi nek tepek ora. Tepek demen kanginan sewengi ra itu apa-apa. Lah saiki piye? Online no cekak. Padha wae. Monggo, Bu. Tepung gelang mong
Ya, mangga. Karo jumeneng Mbak Apri dikancani Mbak Mimin ayo le dasaran kacang wis. Kowe iki aja kakean lungguh, mesake tolemu nek keplenet kowe kira malah. Omonganmu lho pripisan pindho nyelekit lho. Ora kok padha-padha le partner kerja kok senengane wadine kanca. Lah piye ra ya aku ki bahagia. Tapi pikir-pikir Mbak Apri ki suwe-suwe ngejloke sampeyan. Lah ya banget kok keplenet. Lah piye? Omong sak tokolan. Mbak coba aku tak delok ae. Ampun, mengke nek jenengan sing anu meni nyengkal mengke ndak. Mangga Ibu. Nggih. Ngobangi kota sak terusé mimpi setesa arek ngeleki sing tak tresnani lincing Kidul Bu Lasmi ya. Ora kon jumeneng, piyai sepuh no mesake ngene. Iya.
Senadyan pun sepuh suwantene tesih saenggih Mbak Mimin. Suarane ya becik, nah. Hebat, anggane ngadi salira ngadi busana ya wis jan. Lah ya sing tak karepku iki ngono ku iso ya sepuh itu ilmu padi semakin berisi semakin menunduk. Lah nggih. Lah niki wonten sing saya tuwa ora iso nyuwara ning glelengi raja macan. Sinten? Napa? Sinten? Kula mboten ajeng nyebut jeneng. Lah nggih, lah nek sampe nyebut jeneng kuwi pencemaran nama baik. Ah. Bisa dituntut pasal. Ora wani. Mung cukup aku cukup ngandani, Riki Mbak, tak beritak kandani Mbak. Orang ini buat jeneng tidak punya keberanian dia. Nah, ngerti tak kamu? Alah, Suki Min. Orang ini buat jeneng lho. Kok juga huwak lho. Apa yang kerungu tak, ya mudeng, huwak ini berita bohong yang dibuat-buat seolah menjadi suatu kebenaran. Jadi orang gampang percaya. Lah wong menakut-nakuti koyo ngono kuwi. Ya aku jumbo nek kowe kena huwak. Lah ngopo? Lah kowe ya huwak. Lah kok huwak piye to? Lah kowe rak palsu kabeh. Ora padha tunggale. Kok le, wong kok le. Aurat kok dituthuk iki. Aja nek ngono aku. Lah nyapa? Nek pecah. Buranduke kok pecah lho. Nggih. Pak Dewan tasih lenggah, Pak. Matur sembah nuwun. Pak menika namung sak perangan kecil. Menika fenomena ingkang wonten kok padhasan kaya fenomena gunung es. Piye ta tegese? Yang ada di atas panggung 2 ning di luar sana mungkin ada 2000 lebih yang belum paribasan belum terangkat, belum terjamah. Monggo mungkin enten sing ngeten iki mang openi nggih, Pak? Nggih. Diopeni iki kan ngopeni. Maksud diopeni iki diberikan diarahke ke dalam diakomodir, diarahkan supaya ning masyarakat mempunyai posisi tawar di masyarakat jadi tidak dikembalikan karena dia tidak punya talenta. Tidak menjadi sampah masyarakat. Tidak menjadi sampah. Iya. Biasane kan sing dianu mung sing ketok mata tok, sing paribasang cilik-cilik niku ora diungkap ke publik ngono lho. Wong cilik ning desa-desa ku malah justru malah wong murni. Urung terkontaminasi apa-apa. Lugu. Lugu. Kaya aku ra ya lugu banget. Lugu, heeh. Saat atas umur 40 telu urung tau kesenggol wong lanang iki pok nek ra jaman saiki. Saiki ka SMP do ngetek lho. Lah piye lah wong lanang arep nyerak kowe ya gila kok kowe iki kok ya. Oh alah. Nggih. Diwle benake iki mbok ya alon-alon. Lah pripun to? Wong waton dunggahke kowe. Diker digo joget klinci ucul nyewangi bulasmine kok malah rumangsa aku malah nglumpuk. Apa tuh? Bulas aduh. Dan priyo aja kaya ngono ya. Nanti terluka lho aku. Terluka apa? Ya. Wong dodo kok merke rebok. Pun kajenge Pak E, pun kajenge Pak. Nggih. Ya, menika wonten pamundutan saking streaming, Mbak. Nggih. Ya. Kepareng ngaturake apa? Sing tak bukake no alon-alon mau casing padha nyuwun. Ya. Wah nggih, matur sembah nuwun. Pontianak mengikuti live sukses. Nggih, Mas Agus saka asline mbiyen Klaten. Oh, Pak Agus Krisbiantoro. Nggih. Oh, Pak Agus Kris, bapak kula. Duh, Mas Agus apa Krisbiantoro? Pak Agus Krisbiantoro. Nek Krisbiantoro ora anu to, penyiar TV to. Agus napa Kris Biantoro? Pak Agus to saking Pontianak. Nggih, Windang Pontianak. Sanesipun sampun dawuh kula wonten mrika ugi. Ya, Mas nyuwun langgam ha ngenteni. Oh ya, apik iki Mak. Iya, apik ya mbuh urung karuan kok. Nggo nek es muni nek wis dirungokke lagi muni apik. Ya, ha ngenteni. Ya diaturake ya saka Mas Agus ki mau. Ya, wingi wis ngancani awake dhewe ning perbatasan Malaysia karo Indonesia kono wala situ enak kayak gamelane suarane ming kenong sing ngempul petok sing ngenong ra genep ayo wis aku semengi kaya kesiksa rasane ming suara drum tok treng teng dek treng teng teng dek aku ki ngejak kanca kok kleru to iki aku ya wis ora apa-apa mak heeh pokoke ya Allah. Monggo Mbak Ayu monggo kiraku kowe tan citra ah kuwi cakpan monggo Mbak Ayu ya ditulungi kledang-kledang lakae pocae teko tak goleke nggo nduk wong ayu angen teni alon bojomu ra melu to iki bojomu ra melu wis ra ra tek permono. Sukimin ki wong dandan wedok nek karo wong wedok ngetek. Iki kok ra sok konsisten lho kowe iki kok. Lah nek kaya ngene nyawang ya sajak ya piye.
Kok semongko? Gak Lu kan menyegarkan dipandang enak lho kowe lho mesti negatif kok selalu ke situ. Iki ya ngono wae Mbak, kok semongko, semongko. Kamslut slow. Apa itu? Kamslut slow. Kamslut slow iki apa? Maksud lho. Ora mudeng aku ora bocah milenial kok. Aku banci gagrak lawas kok, Mbak. Beton keton dhisik. Iya. Nggih. Menika tak enteni, Pak. Oh, heeh, tak entenggap. Ha iki pirsane hang enteni kok. Iya. Nggih, tak enteni. Tak enteni. Iya. Hmm? Apa? Hang enteni. Hang enteni pelok nem. Tak enteni sing kiraku. Kiraku kowe tan citra. Nggih. Kados ten wah nika to? Hah? Wah. Kok wah? Wah piye? Wah apa? Di wah. WA, WA kok WA. Lho, lha W karo A wacane piye? WA. Lah ya wis WA. Oh iya ya. Iya ya, Lek. Aja lucu-lucu aku ora payu. Senengane iku kowe apa yang sudah menjadi hak orang lain itu jangan sampai seperti itu. Seneng. Ya, seneng nek aku di hari tua aku ora iso mangan ora payu ndagel seneng. Ya ora. Wong mbok wis porcine dhewe suaramu apik ora usah ndagel. Aku ki ra ndagel. Oke ngono ki wong ambisius. Ayo wis diayo wingi kan ngengeng. Jo kaya ngono lah nek kowe lucu suaramu apik ayu sisan aku adol apa? Suara gila ra padolke serupa gilani. Suara lucu lah ya terus. Berarti sadar diri lah. Ya sadar diri aku aja lucu ditenono kowe nek. Lah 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 bajine kok kejem banget ya. Mangga, ayo Mbak Ayu, mangga. Anggere langgam sing arang-arang muni ngono ki mripate penabuh ning dhuwur kabeh. Mani ning dhuwur heeh. Marga. Halah-halah. Ndel ora. Wis iso le duwe rak kelangan to. Yo yo. Eh wangono, wangono. Yo. Godhong iki nutupi penonton lho ndo dadi mesake ngene-ngene ketutupan godhong nggih. Pira ya mesake nandur sesuk. Eh ya nyun sewu ingkang kagungan mbok menawi ya rada rugi sithik ning nyenengake piyai kakek. Nyenengake kakek. Ya ora aku sing nakni ya panitiane. Nek ming gedang uter ora apa-apa. Nek ambon ayo ana regane. Kene gayeng glo delon sing kursi arek do metenteng kabeh waduh. Waduh kae piye kae waduh iso urunan iki urunan iki. Mangga. Nyuwun sinom ketoprak saking Pak Dukuh Dengkeng Pak Sarjito panitia merti dusun Pak Suryono ana dite iki di Singapura apa ya nok gambare kaya ngene iki dolar sajake nek ora bar nggo gawe kune rasem iya mangga ra payu iki dalek kene we iya Mbak ayo hangen
rasane wong ngenteni. Pijar krungu semaya aturaken ya. Dangdut ya lu ndak dadi sida apa ora monggo ya. Matur sembah nuwun Mbak Ayu Purwalestari. Ki Mbak Apri caos ke Bu Lasmini. Oh nggih. Saking Pak Dukuh Dengkeng. Saking ya. Pak Dukuh Dengkeng. Monggo Ibu, wonten pamundutan kagem panjenengan menika. Sinom ketoprak. Sinom ketoprak. Ya. Jumeneng monggo Ibu. Nggih, pokoke. Kowe lungguh neh ki nyapa? Ya. Ngancani nek Bu Isine mau gerplu ngaplu ngono ngono. Lho, ya kan sampean ketok-etok men dadi apa ngono men sing nembangke Bu Lasmini. Ketok kowe gandrung ngono. Iki njur sapa sing dadi kakung aku ya, Ro. Ngene iku. Ayo. Ayo kanca-kanca piyaga sapa ayo. Ayo Eka ayo. Senengane ora. Iki ngapa ta kok kanca-kanca ketok niki ana apa ngono lho. Oh dalange wae. Nggih. Piye? Maksude piye kuwi? Kok
kok usul dalange-dalange iki urun apa piye kowe? Iya. Kowe iki dana aspirasi kok. Iya, nah. Iya, monggo. Piyambak mawon, Mbak Lasmini. Oh, ngeten. Iya. Sinom biasa men nggih? Nggih, mboten apa-apa. Waton mengke iku si Sukimin kali panut iku kan nopo ngoten. Sukimin sik endi? Niku lho. Adine ngakoni suwe-suwe ya. Sukimin. Nggih. Sik iki panut. Kula Sukimin Karang Nongko Klaten. Niki Mbak panut mlandang tempur sari Ngawen Klaten anake Pak Kampret. Lho dijelaske sisan ya ora apa-apa. Lho ya ning tenan asli. Sastu. Mbak Lasmini. Sampeyan nek madosi Mbak Mimin teng Klaten riko takon daleme Mbak Mimin ora ono sing ngerti. Mboten pirsa. Iki nek sampean Sukimin blantik wedhus ngono lho. Niku napa lagi nggawa krondo. Mulane kok kaya anur. Katuran pinara nggih, pabrik gendis gundang menika arah kiri Bu nggih. Nggih. Ning ampun te kontak kali tangga kula lho. Kula ra rukun karo tangga kula. Ah kok ra rukun? Kidul kula sarian kok nglurukun. Ayo kapan-kapan. Kapan-kapan rukun. Ampo yo rukun. Ampo kos. Mumpung gandeng. Ampo mboten mawon. Mboten kesusu, mboten kesusu. Eh, mboten kesusu. Eh, aja kesusu, piye to? Mboten keseso. Oh, ngono. Dereng sangunipun dereng kathah. Lha kok sangu apa? Yo amal to, Nduk. Sangune kowe ngerti kuncine surga. Yo wis. Pira? Aku kenal no karo malaikat kono. Telepone wae ngerti kok. Telepone pira? 24434. 24434 tegese piye? Subuh, luhur, asar, maghrib, isya. Eh, kuwi kuncine kuwi. Ya kuwi no. Nomor nomere telepon. Nomor telepon kuwi. Heeh. Enek lagune? Yo ono no. Piye? Dipikir-pikir aja mung dipikir-pikir. Ditindakake ayo do ditindakake salat limang waktu kuwi kewajibanmu bukti tondo syukur mring gustine terus subuh wayah esok aja dipikir ngantuk luhur wayah awan senadyan akeh gawean ngasar wayah sore ayo eling gustine wayah maghrib teko wektune mung sedhela ngisak wayah wengi wiritan aja lali akhirnya duwe lagu apik lah aku nang prapatan kemeng war ambiar rung sido ewer-ewer tak ambiarke dhewe ambiar mangga Bu Lasmi mangga nggih ya Pak Dukuh ingin nyuwun diaturake mak ya kula sino biasa mangke sik ketoprakan mriku nggih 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 ayo Mas Eko kirongi ayo deh Eko apa toh ayo kirong jenengan ayo Dimas ya kirong nah penyanyian duetipun kali Bu Lasmini kok eksekusi ini tetep karo aku gua brak apa kok le Dimas Gatot kosong salah lagi ya apa ta? Aku kok curiga lho. Ta Eko Mas padok no kaya ono sak nduring wit-witan kae kok ono manuk padha cucuk-cucukan kae gambar kaya aku karo sliramu lho Mas
sawangan kae lho piyai kaku kok nduklok wae lho. Mas Eko kae gambarke jenengan karo Mbak Mimin padha-padha manuke. Manuk-manuk do manuk sing cucu-cucu aku iki lho. Kowe nyontowo kaya dara. Nyontowo kaya dara, aja nyonto kaya pitik. Pitik kae nek wis jago kae nek bar nganu babon tinggal lunga golek babon liyane. Ini nek dara kae ora. Nek sing wedok angrem sing lanang golek pakan, yen sing lanang angrem sing wedok golek pakan kaya aku lan sliramu lho. Ilane. Astane iki lho kaya dadak ora apa-apa. Kula peteki lho. Monggo bolas mengi. Dihar kula sampun tuwuk monggo panjenengan dak jek kersa jek monggo nek ger wong wedok niku nek bur mangan dhisik garwane rung dar tung dintekke dhuwit akeh ning wong wedok iso ngapusi monggo dar kula pun tuwuk sejatine kula rung maem ning aku wis wareg monggo Kang Mas dadi wong wedok sing ya sing perhatian didulang haem ayo ya ya ngono kurang mesra nek sing kakung wis kersa dahar wong wedok ki cara menak arep ngelek ngono ki cara-cara ya dadi tekan kaya Mas Solikin karo kowe ka lho disayang ngono lho nganggo disayang lho aja kaya ngono boten pareng kejaba nek jan meksa jenengan meksa kula to nggih rap iya ora apa-apa tandha tresnamu kok iki tilas untune Mas Eko. Syukur salahe kok dadak mangan lemper wong untune pasangan kok mangan lemper. Iya. Gila nih wong, kowe iki wong wedok iki mangan ki ya aturan ngono kok le. Mas, iki malah bingkile korek angkringan Pak Leo Taman Kuliner Ngangkruk Sari nyuwun lagu Gubuk Asmara nyombangane mangan lemper iki lho ana usus sate keong ceker sosis kae nggo Mbak Mimin kae kok keto kaya kapiran banget nya dipalah polahe salah Pak kelegen iki sesuk mulai Pak umur kula wis 43 kula nyirik gula. Sesuk teh tawar mawon gulane didheweke 10 kilo. Kowe kan ngerampok par ngopo kok Le? Kok gula kok didheweke lho. Masya Allah. Alhamdulillah mugi-mugi dadi iki sing maringi Pak Eno. Pak matur sembah nuwun. Kanca-kanca buah ra etuk njaluk iki ya ra etuk njaluk, nggo dodok lawang. Mangga Bu E. Mangga Bu. Matur nuwun.
bareng-bareng ke swantene Bu Lasmini rak ya terus langsung liyer-liyer to Mas Eko. Menikmati. Monggo sampun tuwuk sakmenika bobok nggih. Sare nggih. Mengke nek pancen pun sare kula nembe tilem. Ora wong wedok dhisik turu dhisik menika wong wedok sing ra prayoga. Dadi kudu ngenteni. Ngenteni kakunge. Ya nek langsung kakunge sare nek kono langsung ngejak sik lho rak ya. Ja apa? Ngejak sare iki lho anake mau piye le sekolah lho mau bocahe nakal piye le ngaji piye ning sekolahan ki tok ranking apa ora oh tok laporan ngene-ngene le mergo ibu ki rak sering ibu ki madrasah pertama gemputra putrane perlu di sare kok ngejak apa emange wik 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 yo ora lha kuwi yo sare kuwi rak yo penting to penting yo kala-kala nek kaya aku paling yo seminggu pisan yo yo karo wong yo karo menungso yo menungso kok karo wong ngomongan ku pisan pindho nyelkit lho Pri. Golek rombongan liya kana. Lah aku tak rombong mbek Lasmini, golek rombongan liya. Lah kowe iki ta wong seniman kok cugetan aten ki piye to? Kok karo wong menungso ya karo wong apa karo kucing. Lah mbok menawa memperbaiki keturunan. Iki iki karo mbok e kanca. Lah karo mbok e ora apa-apa wong jenenge bektine anak karo wong. Beda lho ya. Wah, Sukimin menang banyak. Wah. Loh, nek anak karo wong tuwa ngono ki pancen arep parbasan umure 40 jek mbok-mbok ni biasa oh, anak karo wong tuwa. Wah, lalesane. Ora apa-apa. Ora apa-apa, nah, ora boten napa-napa. Nek Pak Geter apa masak nur ae to. Lho, sing mesra sono kuwi arep karo mbok ne. Mbok ora apa-apa karo mbok ne ora apa-apa ngono sing wis. Sing penting ora ana setan liwat rak ngoten to. Wong kok omongane lunyu. Mangga, Bu Lasmi. Rasakan neno sembanuwun Bu Lasmi ya saking Pak Dukuh Pak Sarjio Dengkeng ya Sarjito Sarjino sih salah meneh Mo Sarjimo Min Sarjimin iya lah wong tulisane ya ora cetha ya ya ora apa-apa sinom parijoto sampun dipun aturaken diaturake wis diaturake untumu lemper tok kaya ngono kowe iki piye tok lilit wong tuwa iki mulane aku wis omong to umur 40 iki aja sok mangan ketan liripun wis ora bakal iso dilek wis to kemempelek kabeh ning untu wong aku nyirik ketan kok wisan kok kula toyo kowe tak lagi mau ngelgani Mas Eko iki mau lho nek kakung ra kersa lho wong wong wedok iki nek dari kakung rantek aja ganti piring ning sisane piye kakung mau didar lah ben apa ya paribasan ya men tetep bekti stay di tempat yang benar senajan to ning kono godane akeh tetep setia dengan satu suami ngono lho dadi pralambange bisa sepiring berdua sepiring berdua nek gerwa wedok sing ngenteke kayane wong lanang jagatan ning wong wedok sing iso dadi daringan ning semono uga nek wong wedok isbekti wong lanang ya aja ngewak-ewake karo wong wedok mergo istrimu adalah ladang pahalamu iki lho sing tak gumuni nggon kene iki aku tenan kok Mbak Mimin kok mau wedok tenan wah di bojo Mimin ini malah ora kelong bandane lah kok sakit lho lah iso ceramah kaya ngono iki kok
wong wedok dadi pedaringane wong lanang, ora wong wedok entekke bandane wong lanang. Iki perlu dicontoh, perlu dicontoh. Aku iso golek pangan dhewe kok aku. Iso heker-heker dhewe kok. Tenan aja nganti ngatung. Ning nek hukum agama, heeh. Duwite wong lanang kuwi duwite sak keluarga, duwite anak bojo. Nek duwite wong wedok kuwi duwite wong wedok, wong lanang ra etuk ngwah-wah kejaba etuk palilae. Nah, tadi bumu aku juk ditmu ra etuk nek ra etuk palilae. Mergo ki wong wedok ki mung bantu. Ngewangi wong lanang. Mencari nafkah adalah tugas laki-laki, aja malah wong lanang adu jago, wong wedok kon golek pangan, kon ngasah, kon tandur. Apa? Asor. Ora wong lanang bagus. Wong lanang bagus kuwi ngibadahi becik, gelem nyambut gawe, sayang karo keluarga, bekti karo wong tua, serawung masyarakat hebat. Kuwi harga diri wong lanang. Harga wong lanang, harga diri wong lanang. Berarti nang anu misale kula nyambut gawe mayang wonten niku ya rampung tekan omah duit kabeh tak kene. Wong wedok, wong lanange juga 10.000 mawon. Kok ya ora 10.000 kowe iki. Ya opo nek rokok wis tersedia, apa wis tersedia bensin wis cumepak kok. Duit kok apa gawe dana kenakalan maksudnya. Ya maksudnya nek butuh apa-apa semayah-payah kok. Ora berarti ora entuk delik.